Ing Pati tanggal 6 April 1742, Raden Mas Garendi sing uga duwe parapan Sunan Kuning dinobatake dadi Raja Mataram ngganteni Pakubono loro sing dianggep cedhak karo VOC. Saka Pati, Sunan Kuning lan pasukane banjur budal menyang Kartosuro kanggo ndongkel Pakubono loro saka Keprabon. Kraton Kartosuro kasil direbut lan Sunan Kuning kasil jumeneng ing kono kanthi gelar Amangkurat V nganti tanggal 26 November 1742. Kanthi diwangi VOC, Sunan Kuning banjur kasil dikalahake Pakubono loro maneh lan dibuang menyang Ceylon, Sri Lanka. Sisa-sisa pasukane diterusno dening Pangeran Sambernyawa. Merga kratone wis rusak lan tembok bentenge wis bolong-bolong. Ing taun 1743, Pakubono loro duwe rencana kanggo mindah kratone saka Kartosuro menyang Tlatah Anyar sing wektu kuwi dadi wewengkone Ki Gedhe Sala. Pakubono loro kanthi utang karo Londo nuku tanah saka Ki Gedhe Sala lan ngedekno kraton anyar kang diarani Surakarta. Kraton iki siap dipanggoni ing tanggal 20 Februari 1745. Sampai ke Google. Wangunan nika nggih, riyen nggih arsitekipun nika dadi wonten mriki nggih, dados saking luar saking Londo ngoten niku riyen. Dados kraton nika rumiyin sampun wonten nggih wonten sebelah kilen mrika sekitar 2 kilo saking mriki niku wonten kraton ingkang naminipun Kraton Kartosuro. Lah margi wonten geger Pacinan dan niku kraton niku risah lajeng dipun pindahaken sinuwun nggih raja ten nggen mriki. Lah rumiyin mriki ingkang gadah istilahipun desa nika Bapak Solo ngoten ya. Dados nami Solo nika dipun pendet saking ingkang kagungan wilayah mriki rumiyin nggih Bapak Ki Gedhe Solo. Solo ya, bukan Solo ya. Untuk aslinya Solo. Nama desanya itu Solo, betul sekali SALA. Jadinya membuat orang Belanda nggak bisa menyebutkan kata Solo dengan lancar. Jadi memberikan nama sebutan kota Solo atau nama lainnya adalah Kota Solo dengan ejaannya itu SOLO. Jadi ya terkenalnya Solo sampai sekarang kan ada yang Solo, ada yang Surakarta, ada pun masih ada yang kalau orang Jawa asli, Solo asli itu biasanya menyebutnya tetap Solo. Solo itu sebenarnya asli nama tempatnya. Kalau untuk Surakarta sebenarnya nama keratonnya, tapi kan sekarang kehidupannya berubah. Karta Surakarta Kraton itu tadi digunakan nama di kota Surakarta ini juga. Lajeng Surakarta menika dipun pendet saking nama kraton saderengipun riyen Kartosuro, lajeng pindah mriki dan kok diwalik dados Surakarta. Dan nggih. Sura nika maknanipun wani ngoten nggih. Ndel. Senajan Kraton Surakarta kuwi wis ngadeg ing taun 1745, nanging sejatine Kasunanan Surakarta kuwi lagi ngadeg ing taun 1755. Merga ing taun 1745 jeneng kerajaane isih Kasultanan Mataram Islam. Dadi raja pisanan Kasunanan Surakarta dudu Pakubono loro nanging Pakubono telu. Iki menawa bingungake sampean, kenapa gelar Raja Surakarta kuwi kok ora diwiwiti angka 1 kedene Hamengkubuwana I? Kenapa kok ora Pakubono I? Ya mergo Pakubono I nalika kuwi kratone malah isih ana ing Pleret ing jamane Kasultanan Mataram Islam. Kasunanan Surakarta durung lahir nalika jaman Pakubono I. Dadi urutane Mataram Islam kuwi kan Panembahan Senopati, Prabu Hanyakrawati, Sultan Agung Hanyakrokusumo, Amangkurat I, Amangkurat II, Amangkurat III. Lah Amangkurat III kuwi diganteni Pak Like yaiku Pakubono I. Putrane Pakubono I sing terusno Keprabon Mataram iki ora nganggo gelar Pakubono loro nanging malah nganggo gelar Amangkurat IV. Nembe Amangkurat IV peputra Pakubono loro lan Pakubono loro peputra Pakubono telu. Nah, Pakubono loro anjen priyayi sing bangun Kraton Surakarta. Nanging kenapa kok raja kaping pisanan Kasunanan Surakarta kuwi dudu Pakubono loro? Iki kabeh ana gegandhengane karo Prajanjen Giyanti sing dianakake ing tanggal 13 Februari tahun 1755.
Sawise prajanjen Giyanti, tlatah Mataram Islam nembe dipecah dadi loro, yaiku Surakarta lan Yogyakarta. Pangeran Sambernyawa utawa Raden Mas Said sing nerusake pasukan pemberontak geger Pacinan Sunan Kuning kuwi ora trima lan terus menehi serangan-serangan marang Yogya, Solo lan VOC. Ing tanggal 17 Maret 1757 ing Gedung Pakuwon, Kecamatan Sidomukti, Kutha Salatiga banjur digawe kesepakatan sing diarani Prajanjen Salatiga. Isine yaiku menehi wilayah marang Pangeran Sambernyawa sing dijupuk saka wilayah Kasunanan Surakarta lan diwenehi jeneng Mangkunegaran. Nerusake jeneng ramane Raden Mas Said yaiku Arya Mangkunegara. Raden Mas Said banjur nganggo gelar Mangkunegara kaping pisanan ing yuswa 32 taun. Mangkunegara kaping pisanan diwenehi papan jumenengan sing diarani Pura Mangkunegaran sing statuse kaya dene kadipaten sak ngisore Kasunanan Surakarta. Dengan saya selaku pemandunya, kita nanti jalan-jalan di area Mangkunegaran ini sendiri ya. Dan juga untuk sistemnya di Pura Mangkunegaran ini karena masih aktif digunakan sebagai tempat tinggal keluarga, beberapa keluarga masih tinggalnya di area ini juga. Jadinya ya kita berkunjung ke sini itu sistemnya masih seperti berkunjung ke rumah orang, jadinya wajib ditemani pemandunya seperti ini juga Pak. Mangsa sawise prajanjen Salatiga minangka mangsa kang tentrem, Mangkunegaran, Yogyakarta lan Surakarta wis ora ana sing nyerang maneh. Ing Yogya, Hamengkubuwana I wis peputra Raden Masundara minangka putra kaping 3 lan sing nomor 6 lair Pangeran Harya Natakusuma. Ing Surakarta, Pakubuwana III besanan karo Mangkunegara I. Putrane Mangkunegara I kang asma Kanjeng Pangeran Harya Prabu Hamijaya dinikahake karo putrine Pakubuwana III sing gelare Gusti Kanjeng Ratu Alit. Bebrayan antarane Kanjeng Pangeran Harya Prabu Hamijaya lan Gusti Kanjeng Ratu Alit iki peputra Bendara Raden Mas Sulama sing lair ing tanggal 5 Januari 1768. Ing taun sing padha yaiku ing wulan September 1768, Pakubuwana III sing wis duwe putu iki peputra maneh anak lanang kang asma Raden Mas Subadya. Setahun sabanjure taun 1769 ing Yogya lair Raden Mas Suraja, putrane Raden Mas Sundara. Ing taun 1784 nalika yuswa 16 taun Raden Mas Subadya peputra Raden Mas Sugandi saka permaisuri Kanjeng Ratu Ayu Handaya. Lan ing taun 1785 ing Yogya nalika yuswa 16 taun Raden Mas Suraja peputra Raden Mas Mustahar utawa sabanjure dikenal kanthi aran Pangeran Diponegoro saka garwa selir Raden Ayu Mangkarawati. Ing sawijining dina ing tanggal 26 September 1788, Pakubuwana III seda ing yuswa 56 taun. Tahta sakwise Pakubuwana III seda yaiku diganteni dening putrane Raden Mas Subadya kanthi gelar Pakubuwana IV ing yuswa 20 taun. Pakubuwana IV uga diarani Sunan Bagus, merga duwe pasuryan sing bagus lan munggah keprabon ing yuswa sing isih nom. Umur-umur 20 taun kuwi biasane minangka fase idealis. Pakubuwana IV nganggep yen sing dilakoni bapake lan paklike ing Yogya kuwi ora bener. Sikap kompromi saka sesepuhe kuwi sing miturut panjenengane ndadekake Mataram dadi iso pecah. Miturut Pakubuwana IV, Surakarta kuwi trah Mataram Islam sing kudune isih mikul dhuwur budaya Jawa lan tata cara Islam. Dene prilakune wong-wong VOC sing wis adoh saka pauger agama kuwi ora patut kanggo dituladani lan diterapake ing budaya kraton. Mula banjur Pakubuwana IV awit resik-resik omah. Para punggawa Surakarta sing isih mambu-mambu VOC dipecati kabeh diganti karo para santri saka Demak. Demak kuwi minangka tlatah asale ibuke Pakubuwana IV, yaiku Gusti Kanjeng Ratu Kencana sing isih trah saka Sultan Demak. Saliyane pengen balekno ciri khas karakter Mataram Islam, Pakubuwana IV uga duwe cita-cita kanggo nyawijikake maneh kabeh tlatah Kesultanan Mataram Islam sing wis pecah dadi telu supaya dadi siji maneh
ing sangisore Surakarta. Kepinginan kuwi senajan apik kanggo pihak Jawa, ing mesti bakal nerak kepentingan liyane lan prajanjen sing wis diugemi sadurunge. Pakubono papat terus mlangkah ngecake reformasi ing birokrasine. Panjenengane awet nyusun wong-wong sing nek saiki menawa diarani Dewan Pertimbangan Presiden. Dewan Pertimbangan kuwi diisi dening para santri sing diarani Dewan Santri Pitu. Sing anggotane yaiku Raden Santri, Raden Wirodigdo, Pangeran Panengah, Raden Kanduruhan, Kiai Bahman, Kiai Nursoleh lan Bagus Murtaya utawa Kiai Muhammad Qorib. Saliyane Dewan Santri Pitu, Pakubono papat uga menehi idin marang Kiai saka Banyumas aran Kiai Jamsari kanggo ngedegake pondok pesantren ing Surakarta sing banjur kawentar kanthi aran Pesantren Jamsaren. Pesantren Jamsaren duwe pengaruh gedhe ing sisi kultural, njangkepi tugase Santri Pitu sing ana ing peran struktural. Tugas utamane 7 ulama ing Dewan Santri Pitu kuwi yaiku mbimbing lan ngajarake syariat Islam ing Kasunanan Surakarta. Para anggota keluarga kraton lan kabeh abdi dalem kudu salat 5 wektu lan wajib Jumatan ing Masjid Agung Kraton. Ora oleh mabuk lan nyumet ganja kayata wong-wong Walanda lan kudu gelem nerusake pitutur luhur saka para leluhur Mataram Islam. Sinuwun uga nggawe prajurit mujahidin utawa Nirbaya sing disebut kanthi aran Prajurit Marta Luhut Singonagara. Babagan iki ndadekake Santri Pitu dadi dewan penasehat sing diwedeni ing kaum ningrat. Sesuwe pengaruh Santri Pitu iki uga saya kuat ing strategi politik Surakarta nalika kuwi. Diwangi karo para penasehat anyare saka golongan santri. Pakubono papat kasil ngatur strategi kanggo nyingkirake Residen VOC W.A. Palm saka jabatan Residen Surakarta. Palm pungkasane dipecat merga kasus korupsi lan diganteni Andries Hartsing. Setahun sawise Pakubono njabat, ing Batavia wis ana desas-desus yen wong-wong Londo ing Solo bakal dipateni kabeh karo Pakubono papat. Ing kahanan sing sangsaya panas kuwi, lair putrane Pakubono papat saka garwa selir Kanjeng Ratu Ayu Rantansari kang aran Gusti Raden Mas Kusaini. Ing sawijining wengi ing taun 1789, Pakubono papat nganakake patemon karo residen sing anyar Andries Hartsing ing Kraton Surakarta kanthi tata cara adat Jawa. Hartsing diwajibake nganggo busana Jawa lengkap sak blangkone. VOC pusat mangerteni iki lan nganggep Pakubono papat bener-bener nggawe siasat kanggo mbalekake kekuasaan Mataram Islam kanthi cara nandur wong-wong ning jero VOC. Merga Residen Surakarta Andries Hartsing wis dianggep bocahe Pakubono papat, VOC banjur ngirim gubernur pesisir wetan sing jenenge Jan Grief kanggo nemoni Mangkunegara siji. Mangkunegara siji diomongi yen mengko Pakubono papat pancene kepeksa mudhun saka tahta, Mangkunegara siji dikon siap-siap kanggo gelem ganteni. Jan Grief uga ngabari Yogya babagan Pakubono papat sing iso mbebayani nasibe Yogya. Ngelingi yuswane Hamengkubuwana I nalika kuwi wis 73 taun. Lan ing patemon kuwi Hamengkubuwana I sejatine uga duwe niat kanggo ndeleh putrane dadi penerus Surakarta yen Pakubono papat kepeksane mudhun sadurunge wayah. Ing wulan November 1790, VOC Yogya lan Mangkunegaran ngepung Kraton Surakarta. Surakarta diserang saka 3 penjuru. Saka kidul dening Hamengkubuwana I, saka lor dening Mangkunegara I, lan saka kulon dening pasukan VOC. Pasukan VOC dhewe sejatine ora saka wong Londo tok, ning uga duwe tentara rekrutan saka Madura, Bugis, lan Melayu. Tumindak aja sing tentara kaya ngene iki awit dilakoni VOC soale ongkose luwih murah. Sakwise wis kekepung, para pejabat senior Kraton Surakarta sing maune dipecat Hamengkubuwana papat dikon mlebu kraton kanggo ngrayu Pakubono papat supaya ora nerusake niate kanggo dadi raja Mataram Islam lan nyerahake Santri Pitu menyang VOC. Iki kahanan sing angel kanggo Pakubono papat. Nanging nek panjenengane terus maju, bakal ana akeh korban saka pihak Solo lan liyane. Pungkasane ing dina kuwi tanggal 26 November 1790, Pakubono papat ngaku kalah lan gelem nyerahake para Dewan Santri Pitu marang VOC. Prastawa iki diarani pakepung. Akibat saka prastawa iki yaiku tlatah-tlatah sing wis nate ditetepake lan pokok-pokok prajanjen sadurunge ditegesi lan dikuati maneh dening para pihak. Crita jangkepe prastawa pakepung iki ana ing babat pakepung sing ditulis dening Yasadipura loro
Ing babat iku uga diterangake yen sakliyane dikenal minangka ahli strategi, Pakubono papat uga minangka ahli sastra lan spiritualis Islam Jawa. Panjenengane nulis serat ulang reh sing isine yaiku ajaran-ajaran luhur babagan perilaku becik adhedhasar filsafat Islam Jawa. Sembayangan ngoten nggih. Nggih wonten pengajian ngoten nika. Tongkat nggih imaman nggih. Nggih imaman ngoten nika menawi. Nek riyen tombak Pak nggih. Nggih nika nggih tongkat nggih. Kalih fungsinipun nggih senjata ngoten nggih. Al-Qur'an dengan terjemahan bahasa dan huruf Jawa. Terus buku-buku ingkang mempelajari Islam ngoten nggih. Terjemahane kitab kuning kan. Kitab kuning ya. Rong taun sawise Prastawa Pakebong, tanggal 24 Maret 1792, Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan seda ing yuswa 74 taun. Sawise kuwi tahta Yogya tiba ing putrane Hamengkubuwana siji yaiku Raden Mas Sundara, sing banjur nyandang gelar Hamengkubuwana kaping pindho. Ing taun iku, Pangeran Diponegoro digawa Mbah Buyute Putri metu saka kraton menyang Tegalrejo kanggo mondhok ing pesantren. Silsilah Yogya kanthi jangkep iso sampeyan pirsani ing video liyane. Nalika Yogya dipimpin Hamengkubuwana loro, ing Surakarta nalika kuwi isih dipimpin dening Pakubono papat. Senajan kekarone minangka negara sing mlaku dhewe-dhewe, ning sejatine isih durung iso ucul saka pengaruh VOC. Ora mung ing pamrentahan ning uga ning budaya lan agama. Jadi tak baleni maneh, VOC kuwi dudu negara nanging perusahaan. Perusahaan kuwi nek ning basa Londo jenenge company, mula ning Jawa wong-wong Londo kuwi diarani company. Senajan dudu negara nanging VOC tetep nggawa kepentingan bangsane yaiku bangsa Londo kang diarani Gold, Gospel and Glory. Gold kuwi tegese emas utawa sanepan saka golek pati, Gospel kuwi tegese semangat kanggo nyebarake agama Kristen, lan Glory kuwi tujuan kanggo ngembangake kuwasa ing negara liya utawa kolonialisme. Nalika jaman VOC, bangsa Londo kuwi negarane aran Republik Belanda sing kasusun saka 7 wilayah otonom utawa diarani Republik Persatuan 7 Wilayah Belanda. Panguwasane dudu raja utawa presiden nanging jenenge stateholder utawa wali negeri sing dicekel dening keturunane Willem van Orange utawa Pangeran Oranye. Ing wulan Desember 1794, Prancis sing dipimpin Kaisar Napoleon Bonaparte nyerang Republik Belanda lan dadekake panguasane yaiku Pangeran Oranye William V mlayu nyelametake awak menyang Inggris. Sawise dikuasani Prancis ing tanggal 19 Januari 1795, Republik Belanda kuwi diganti jenenge dadi Republik Batav utawa Republik Batavia. Republik bentukane Prancis iki banjur narik kabeh asete VOC kanggo nglunasi utang-utange sing wis numpuk. Merga pegaene dianggep akeh sing korupsi lan narik kabeh hak istimewane sing jenenge hak oktroy. Nalika kuwi ing Jawa ing tanggal 28 Desember 1795, Pangeran Sambernyawa utawa Mangkunegara siji utawa Raden Mas Said tilar donya ing yuswa 70 taun. Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara siji bakale ditetepake dadi pahlawan nasional ing taun 1983. Sawise kuwi tahta Mangkunegaran diganteni putune yaiku Bendoro Raden Mas Sulomo utawa Pangeran Prangwadana. Merga ramane yaiku Kanjeng Pangeran Haryo Prabu Hamijaya wis tilar donya sadurunge Mangkunegara siji seda. Raden Mas Sulomo banjur dilantik kanthi gelar Mangkunegara kaping pindho ing yuswa 17 taun. Raden Mas Sulomo bakal duwe akeh putra, nanging sing lair saka permaisuri kabeh lair wadon, yaiku Bendoro Raden Ayu Sayati lan Bendoro Raden Ajeng Sekeli. Nalika Mangkunegara loro dilantik ing Surakarta tanggal 8 Juli 1796, Pakubono papat duwe putra maneh saka permaisuri Raden Ayu Sukaptinah kang aran Raden Mas Maliki Solikin. 4 taun candhake sakwise udakara 200 taun ngadeg lan duwe kuwasa kaya dene negara sarta wis menehi setoran sing akeh marang Walanda, ing tanggal 1 Januari 1800
VOC wis resmi dibubarake lan kabeh asete kalebu negara jajahane dadi duweke pamerintah Londo sing jenenge Republik Batav. Republik Batav kuwi bentukane Prancis. Dadi kanthi ora langsung Prancis sejatine uga nate njajah Indonesia. 3 tahun sakwise bubare VOC, tanggal 16 Januari 1803, Mangkunegara loro duwe putu kang aran Raden Mas Sarengat. Udakara setahun candhake ing tanggal 3 April 1804 ing Yogya, Raden Mas Suraja duwe putra lanang sing lair saka garwa permaisuri asma Gusti Raden Mas Ibnu Jarot. Ing tanggal 5 Juni tahun 1806, Republik Batav diserahake marang Louis Bonaparte, dulure Napoleon Bonaparte, lan ganti jeneng dadi Kerajaan Hollandia. Senajan beda jeneng ning sing dimaksud ya iku padha, yaiku bangsa Walanda. Ing tanggal 26 April 1807, Raden Mas Sugandi peputra Raden Mas Sapardan. Ing taun 1808, Raja Louis ing Kerajaan Hollandia ngirim Marsekal Herman Willem Daendels menyang Batavia utawa Jakarta. Daendels banjur dadi Gubernur Jenderal Hindia Belanda udakara taun 1808 nganti 1811. Dekne wani meksa wong-wong Jawa kanggo gawe dalan anyer nganti panarukan sing ndadekake akeh korban. Wong-wong sing mati ing proyek kuwi kabare nganti 12.000 wong. Iki awitan saka kerja paksa sing diarani kerja rodi. Daendels dhewe senajan ancen korupsi, ning jano tetep mbayar raketang sithik marang para rakyat sing melu kerja ing proyek kuwi. Nanging mental korup saka petinggi VOC sadurunge iki wis nular marang bupati lan para penggede Jawa liyane nalika kuwi. Saengga wong-wong sing kerja kuwi dadi kerja tanpa bayaran, wong cilik dadi korbane. Ing jaman Daendels, sebutan residen diganti jenenge dadi minister lan hak kelola kabeh alas ing tanah Jawa dijaluk kabeh saka panguwasa Jawa menyang Londo. Dene uga ngedol tanah-tanah sing dikuasani Londo marang swasta mergo butuh duit akeh kanggo mbiayani perang nglawan Inggris. Dadi ndekne iki senajan wong Londo ning Londo kubu Prancis, bocahe Louis Bonaparte. Ing Surakarta, Pakubono papat sing wis awit realistis milih dalan kompromi kanggo ngadepi Daendels. Kahanane nalika kuwi ancen ora gampang. Senajan kompromis, nanging Surakarta isih tetep kirim-kiriman layang karo Hamengkubuwana II nalika Hamengkubuwana II ngadepi masalah karo Daendels. Yen Surakarta milih dalan kompromi kuwi mung kanthi normatif. Nah, Mangkunegaran ing jamane Mangkunegara loro kanthi terang-terangan milih dadi balane Daendels. Pilihan politike walikan karo mbahe yaiku Mangkunegara I sing anti VOC. Ing tanggal 29 Juli 1808, Daendels kasil menehi pengaruh marang Mangkunegara loro lan gawe pasukan kang aran Legiun Mangkunegaran sing cacahe 1150 wong. Pasukan iki kasusun saka mantan pasukane Pangeran Samburnyawa sing kawentar digdaya kuwi. Merga oleh sokongan dhuwit lan latihan militer saka Londo Prancis, mula Legiun Mangkunegaran dadi kesatuan militer modern pribumi kaping pisanan ing Jawa lan malah ing Asia. Sing fungsine yaiku kanggo ngewangi Daendels yen ing tembe mburi ana pecah perang. Yogya nalika kuwi awitane uga milih dalan normatif karo Daendels. Padha karo Surakarta, kalebu nalika mantune Hamengkubuwana II Raden Rangga Prawiradirja III dianggep mbrontak marang Walanda. Nanging apese Hamengkubuwana II tetep dianggep nyengkuyung mantune kuwi lan ndadekake sesrawungane Daendels lan Hamengkubuwana II dadi panas. Ing tanggal 9 Juli 1810, Kerajaan Hollandia dibubarake merga Raja Louis dianggep luwih mihak rakyat Londo tinimbang Prancis. Sawise kuwi bentuk negarane dibusek lan langsung ana ing sangisore Prancis. Bangsa Walanda full dijajah Prancis. Senajan ngono, Daendels isih tetep kuwasa ing tanah Jawa. Ing wulan Desember 1810, Hamengkubuwana II sing maune normatif malih frontal marang Daendels kanggo nglawan politike lan nyebabake kratone diserang dening 4.200 tentarane Daendels. Hamengkubuwana II dilorot saka keprabon lan Daendels banjur nglantik putrane Hamengkubuwana II yaiku Raden Mas Suraja dadi Hamengkubuwana kaping 3. Saliyane iku adine kwalon Hamengkubuwana II yaiku Pangeran Natakusuma ditawan Londo lan digawa menyang Batavia. Telung sasi sakwise Raden Mas Suraja dilantik dadi raja ing Mangkunegaran
tanggal 3 Maret 1811. Mangkunegara kaping pindho duwe putu maneh kang diparingi asma Bendoro Raden Masudira. Sesasi candhake ing wulan Mei 1811, Daendels dipecat saka jabatane dening pamerintah Prancis ing Walanda merga dianggep ora iso njalin sesrawungan sing apik karo panguwasa tanah Jawa. Dene uga didakwa nyugihno awake dhewe kanthi ngedol tanah-tanah pamerintah lan kasus korupsi liyane. Posisi Daendels ing Batavia diganti dening Jan Willem Janssens. Janssen nerusake nyengguyung pasukan Legiun Mangkunegaran sing wis dirintis Daendels. Nanging Janssens bakale ora suwe kuwasa ing Jawa merga ora let suwe saka iku ing tanggal 26 Agustus 1811 Batavia wis kasil direbut Inggris sing dipimpin Thomas Stamford Raffles. Merga Batavia wis dikuasai Inggris, Janssen mlayu menyang Semarang lan banjur arep menyang Solo kanggo njaluk tulung marang Mangkunegaran. Nanging nalika lagi tekan Kecamatan Tuntang, yakuwi tapel wates Semarang Solo 3, dheweke kasil dicekel Inggris. Ing tanggal 18 September 1811, Inggris meksa Janssen nyerah lan nandatangani kapitulasi Tuntang sing isine yakuwi kanggo nyerahno kabeh wilayah Hindia Belanda marang Inggris. Banjur kabeh tentara Londo dadi tawanan perange Inggris lan kudu gelem kerja ing pamerintahan Inggris. Merga jasane wis naklukake Jawa, Lord Minto, bose Raffles sing dines ing India, nugasi Raffles dadi letnan gubernur ing Jawa. Raffles banjur mbebasake Pangeran Natakusuma adine Hamengkubuwana II, nanging diincim dhisik kanggo gelem nyengkuyung pasukan Inggris sarta diiming-imingi kuwasa ing tlatah Yogya. Raffles uga ngopeni pasukan Legiun Mangkunegaran sing wis dilatih dening Londo dadi bala tentarane. Sakliyane nyewa pasukan Legiun Mangkunegaran, Inggris nalika kuwi uga nyewa wong-wong saka tlatah Sapei India kanggo dadi tentara Inggris. Kahanan geopolitik sing ngalami pangowan iki digunakake Hamengkubuwana II sing wis yuswa 61 taun kanggo kuwasa maneh ing Yogya. Nanging Hamengkubuwana II iki duwe watek sing atos, ora iso ditekuk. Mula ndadekake panjenengane dianggep mbebayani dening Inggris. Sakwise kuwi Sultan Hamengkubuwana II banjur malah rundingan kanthi singitan karo Pakubono IV ing Kasunanan Surakarta. Pakubono IV gelem nyengkuyung Yogya kanggo iso ucul saka cengkremane Inggris lan gawe prajanjen yen Surakarta sarujuk bakal ngirim pasukan yen menggone Yogya diserang Inggris. Tanggal 18 Juni 1812, Kraton Yogya awit diserang karo meriem dening tentara Inggris India. Ing panyerangan kuwi, pasukan Surakarta sing dienteni bakal ngewangi Yogya tibake ora teka-teka. Ana sing nyebutake yen Inggris kasil mangerteni skenarione Pakubono IV lan kasil menggak pasukane Pakubono IV kanggo menyang Yogya. Sawise 3 dina diserang, ing tanggal 20 Juni 1812, Kraton Yogya pungkasane kasil ditaklukake Inggris. Yogya sing wis kalah isi kratone dijarah kabeh karo Inggris. Pusaka lan Raja Brana Kraton Yogya kabeh diangkut. Prastawa iki dikenal aran geger Sapei utawa Sepoi. Merga Inggris nyewa wong-wong saka tlatah Sapei India ing prastawa kuwi. Sawise kuwi, wong-wong Sapei sing kontrake wis awet entek kuwi tibake uga ana sing diundang menyang Surakarta. Pakubono IV mbombong atine wong-wong Sapei minangka sedulur sing padha-padha duwe leluhur saka India. Panjenengane crita babagan Ramayana lan sapanunggalane. Pakubono IV uga menehi dhuwit sing gedhe marang wong-wong Sapei sing teka ning Surakarta. Wong Sapei sing sejatine mung minangka tentara bayaran, ya mesti wae gelem wae nalika dijak nyerang balik pasukan Inggris. Nanging rencana iki gagal merga wis kewaca dening telik sandi Inggris. Pasukan Sapei pro Surakarta sing cacahe ora akeh iku banjur dipungkasi dening pasukan Legiun Mangkunegaran. Raffles banjur ngutus Mangkunegara II sing dadi komandan Legiun Mangkunegaran kanggo nyengkuyung Pangeran Natakusuma. Kanggo ngamanake resiko pemberontakan saka kubu keluarga Yogyakarta, adike Hamengkubuwana II yaiku Pangeran Natakusuma sing wis dianggep duwe jasa marang Inggris, banjur diangkat dening Raffles dadi Pakualam kaping pisanan lan oleh kekuasaan Kadipaten Pakualaman. Saengga ing taun iku yaiku ing taun 1813 dinasti Mataram pecah dadi papat yaiku Surakarta, Ngayogyakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman.
Senajan Surakarta ora sida ngirim pasukane menyang Yogya, nanging Pakubono IV pungkasane uga dianggep melu duwe andil kanggo nyengkuyung Hamengkubuwana II liwat layang-layange sing wis kecekel Telik Sandi. Nanging Pakubono IV ora sida diserang merga bakal ngentekno tenaga. Mung wilayahe sebagian dirampas Inggris kanggo ijole. Ing taun sing padha yaiku 1813, kekuasaan Prancis marang bangsa Walanda cuthel sawise Napoleon Bonaparte kalah ing palagan sing jenenge Perang Leipzig. Sawise kuwi anake Stadtholder Republik Belanda sing pungkasan kang aran William Frederick balik saka Inggris menyang Walanda lan nobatake awake dadi Pangeran Walanda. Jawa kanggo sautara wektu isih dikuasani Inggris kalebu Surakarta. Surakarta isih dipimpin dening Pakubono IV sing isih yuswa 45 taun. Setahun candhake ing Yogya tanggal 3 November 1814, Hamengkubuwana III ujug-ujug seda ing yuswa 45 taun. Merga putrane kang aran Raden Mas Ibnu Jarot kuwi umure isih 10 taun, mula banjur Pakualam I ditugasi Inggris kanggo dadi wali Sultan Yogya. Dene rajane tetep Raden Mas Jarot kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana IV. Ing tanggal 16 Maret 1815, Kongres Wina menehi pengakuan marang William Frederick kanggo gawe kerajaan. William Frederick pungkasane dinobatake dadi Raja Kerajaan Belanda kaping pisanan kanthi gelar Willem I. Raja iki sing banjur nurunake raja-raja Londo modern nganti saiki. Ing Agustus 1816, kanggo ngugemi isi konvensi London, Inggris banjur mbalekno Jawa marang Kerajaan Belanda sing wis mardika saka Prancis. Jawa dipimpin Gubernur Jenderal Belanda kang aran Van der Capellen. Ing Surakarta ing tanggal 2 Oktober taun 1820, Pakubono IV seda ing yuswa 52 taun, diganteni Raden Mas Sugandi ing yuswa 36 taun kanthi gelar Pakubono V. Pakubono V iki isih duwe trah sumenep lan pamekasan Madura saka jalur ibu. Padha karo ramane, Pakubono V uga cedhak karo kaum santri, mula uga dikenal kanthi aran Sinuwun Wali. Sakliyane uga diarani Sunan Sugih merga sugih. Pakubono V kawentar ing babagan pengalaman spiritual, sastra lan uga isa nggawe pusaka. Ing jamane panjenengane ngutus Raden Ngabei Rangga Sutrasna Yasadipura loro lan Sastradipura kanggo nulis Serat Centhini, adhedhasar pengalamane nalika isih njabat Adipati Anom. Ing Yogya taun 1821, Sultan Hamengkubuwana IV wis ngancik yuswa 17 taun lan wis duwe putra sing isih cilik-cilik yaiku Raden Mas Gatot Menol lan Raden Mas Mustaja. Tegese Hamengkubuwana IV wis wayahe dipethat saka Dewan Wali Sultan lan nglakoni pamrentahan sing mandiri. Rong taun candhake ing taun 1823, rong raja ing Yogyakarta lan Surakarta seda ing wektu sing meh bebarengan. Raden Mas Sugandi utawa Pakubono V Raja Solo seda ing tanggal 5 September 1823 ing yuswa 39 taun lan ing tanggal 6 Desember Sultan Hamengkubuwana IV uga seda ing yuswa 19 taun nalika lagi piknik. Iki tegese Pakubono V mung jabat 3 taun lan Hamengkubuwana IV mung jabat dadi sultan mandiri 2 taun. Iki nyolowadi ning ora diterangake sebab sedane rong raja kuwi. Ana spekulasi yen sedone rong raja kuwi merga disebabake anane cawe-cawene Londo. Tahta Yogya banjur diterusake Raden Mas Gatot Menol kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana V sing nalika kuwi lagi umur 3 taun. Dene Surakarta banjur diterusake putrane yaiku Raden Mas Sapardan sing isih umur 16 taun kanthi gelar Pakubono VI. Merga Yogya sultane isih bayi, mula digawe wali sultan maneh. Salah sijine yaiku Pangeran Diponegoro minangka pakdene. Pangeran Diponegoro minangka wali sultan banjur njalin sesrawungan kanthi raket karo Pakubono VI ing Surakarta. Pangeran Diponegoro ngudharasa marang Pakubono VI babagan kahanan Jawa nalika kuwi. Pakubono VI tibake uga sumuk merga Londo wis melu cawe-cawe kanthi akeh ing urusan pamrentahan Surakarta.
Kahanan para warga ing Jawa uga saya rekoso merga sistem sewa tanah lan pajek sing dhuwur sing ditetepake dening pihak Walanda. Ing Mei taun 1820, pasukan Yogya sing digawa Patih Danureja IV gegeran karo Pangeran Diponegoro nalika arep nancepno pathok-pathok ing tanah sakupenge Tegalreja kanggo digawe dalan tanpa kula nuwun marang sing duwe omah. Gegeran iki ndadekake Londo sing dadi bose Patih Danureja IV melu ngamuk lan nyerbu Tegalreja. Prastawa iki dadi jalaran perang gedhe antarane Londo lan Pangeran Diponegoro sing diarani Perang Diponegoro utawa Perang Jawa. Tegalreja kasil diobong lan Pangeran Diponegoro banjur mlayu menyang Guwa Selarong kanggo nyiapake strategi sabanjure. Ing catatan Reclef paling ora ana 15 pangeran lan 41 bupati melu gabung karo Pangeran Diponegoro sawise Tegalreja diobong. Kedadian iki ndadekake Pangeran Diponegoro dicap dadi pemberontak dening para ningrat Kasultanan Yogyakarta lan Kadipaten Pakualaman. Posisi Mangkunegaran nalika kuwi uga ana ing pihak Ngayogyakarta. Dene Surakarta nalika kuwi senajan kanthi de jure mihak Yogya, nanging kanthi de facto Surakarta mihak Pangeran Diponegoro. Jadi Pakubono VI kuwi minangka salah siji raja sing nyengkuyung perjuangane Pangeran Diponegoro. Nanging minangka raja sing isih ditaleni dening prajanjen karo Londo, ana kontrak politik karo Londo, mula Pakubono VI isih nutupi sesrawungane karo Pangeran Diponegoro. Pakubono VI sing uga duwe asma Sinuwun Bangun Tapa iki asring nglakoni tapa brata lan sering tindak kanggo tapa menyang Gunung Merbabu. Nah, nalika tapa sejatine panjenengane lagi nganakake patemon karo Pangeran Diponegoro. Siasat-siasat banjur digawe kanggo ngewangi perjuangan Pangeran Diponegoro kayata Mimis Kencana. Yaiku siasat entok-entok perang ben Londo nganggep Pakubono VI lan Pangeran Diponegoro lagi musuhan. Pangeran Diponegoro uga nate nyusup menyang jero Kraton Surakarta kanggo rundingan karo Pakubono VI nalika kuwi babagan sikape Mangkunegaran lan Madura ing Perang Jawa. Nalika lagi rembugan ujug-ujug pasukan Londo teka lan banjur kekarone membo-membo tukaran lan dipungkasi mlayune Pangeran Diponegoro menyang njaba kraton. Pakubono VI uga entok-entok ngirim pasukan kanggo ngewangi Londo. Nganti pirang-pirang tahun Pangeran Diponegoro menehi serangan marang Londo lan gawe sesrawungan karo peperang wong penting kanthi cara singitan utawa gerilya. Ing titik-titik penjuru Jawa sisih tengah awet tuwuh perang sing mangan korban sing ora sithik ing pihak Londo lan Jawa. Ing tanggal 28 Maret 1830, Londo kasil gawe akal-akalan kanggo ngundang Pangeran Diponegoro halal bihalal ing swasana riyaya Idul Fitri ing Magelang. Ing prastawa iku Jenderal de Kock kanthi licik kasil ngrangket Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro dicekel Londo ing yuswa 45 taun. Siasat licik iki mungkasi Perang Jawa sing wis mlaku 5 taun suwene. Londo banjur mbuwak Pangeran Diponegoro menyang Manado lan banjur dipindah menyang Makassar nganti sedane. Kasunanan Surakarta Hadiningrat dituntut dening Londo merga susunan Pakubono VI dianggep nyengkuyung perjuangane Diponegoro. Bukti-buktine wis dicekel Londo. Tlatah wewengkone disuda semono uga Ngayogyakarta. Saliyane wewengkone disuda, susunan Pakubono VI uga dilorot saka Keprabon Solo lan dibuak menyang Ambon ing yuswa 23 taun. Lan seda ing kono ing taun 1849 ing yuswa 42 taun. Pakubono VI ditetepake dadi pahlawan nasional ing era Indonesia mardika merga wis melu nyengkuyung Pangeran Diponegoro merangi Londo. Merga putrane Pakubono VI isih ana ing jero weteng lan garwane isih didhelekake saka kejaran Walanda. Tahta Surakarta banjur diserahake marang Paklike, yaiku adike Pakubono V, yaiku Raden Mas Maliki Solikin, kanthi gelar Pakubono VII.
Panjenengane jumeneng ing Keprabon ing yuswa 34 taun ing tanggal 14 Juni 1830. 6 wulan sabanjure yaiku tanggal 22 Desember 1830 nembe putrane Pakubana VI lair yaiku Raden Mas Duksina. Nalika kuwi Van den Bosch dadi gubernur jenderal sing anyar ing Hindia Belanda lan wis njabat setahun. Sakwise Perang Jawa, pamarentah Londo kudu ngrekel maneh kanggo ndandani ekonomi ya ndandani wibawane. Bosch kudu cepet-cepet ngasilake dhuwit saka tlatah jajahane merga Londo wis awit kentekan dhuwit. Bosch banjur oleh ide gawe kultur stelsel utawa sing diarani sistem tanam paksa. Dekne mrentahake wong Jawa kanggo nanduri sawah lan tegale tanduran-tanduran sing payu diekspor kayata kopi, teh lan tebu. Nalika kuwi sing paling cepet payu lan regane larang yaiku gula. Mula meh kabeh tegalan lan sawah sing maune ditanduri maneka warna tanduran dadi mung ditanduri sak komoditas dominan yaiku tebu. Aset-aset sistem tanam paksa iki ancen kasil menehi sumbangan sing gedhe kanggo modal Walanda mulihake kekuatan ekonomine ke taun 1835 nganti 1940. Ora mung kanggo Londo tok, pihak Kraton Surakarta lan Yogyakarta uga kecipratan legine ing tembe mburi. Nanging sakwalike kanggo wong cilik iki ndadekake pralaya kaliren merga wong cilik awit ora iso nandur pari sing dadi panganan pokok lan bendinane luwih akeh dikon kerja kanthi gaji ing kebon lan pabrik. Sakene wong desa akeh sing wis kelangan keprigelan kanggo tani. Ilate wong Jawa khususe Solo lan Yogya nalika kuwi uga dadi kulino karo masakan legi. Merga gula njeprah. Dadi gudeg Yogya kuwi mesti legi, selat Solo uga legi. Wong-wong awit akeh sing gudiken lan ora sadar yen kuwi sejatine ora mung merga penyakit kulit tok, ning uga merga penyakit kencing manis utawa diabetes mellitus. Penyakite kencing manis ning diobati nganggo obat gudik. Ya ora mari-mari. Ing babagan militer, Bosch ndadekake Legiun Mangkunegaran dadi bagian KNIL utawa Tentara Kerajaan Hindia Belanda. Ing jamane Mangkunegara loro, tlatah Mangkunegaran dadi sangsaya amba. Merga sakliyane ditambahi Raffles, merga jasane wis melu merangi Hamengkubuwana loro ing taun 1813. Ing taun 1830 Mangkunegaran uga oleh tambahan tlatah wewengkon maneh saka Van den Bosch merga wis melu ngewangi Londo merangi pasukan Pangeran Diponegoro. Saengga total wilayahe nalika kuwi dadi 3.850 hektar. Ing taun 1835, Mangkunegara loro minangka panguwasa lan komandan kaping pisanan Legiun Mangkunegaran seda ing yuswa 68 taun. Merga ora duwe putra lanang saka garwa permaisuri, panjenengane diganteni putune Raden Mas Sarengat, putra saka Raden Ayu Sayati, lan nerusake gelar aran Mangkunegara telu ing yuswa 33 taun. Nalika umur 22 taun, panjenengane Mangkunegara telu uga melu dadi pasukan Legiun Mangkunegaran kanggo nglawan Pangeran Diponegoro. Ing zamane Mangkunegara telu, naskah Serat Dewa Ruci disalin. Sakwise Perang Diponegoro, Solo, Yogya, Mangkunegaran lan Pakualaman padha main aman kanggo ngendoni Crah sing iso ndadekake utahing geteh. Yogya lan Solo malah banjur besanan. Adike Hamengkubuwana V Raden Mas Mustaja oleh ponakane Pakubana VII, putrine Raden Mas Kusen kang aran Gusti Kanjeng Ratu Kencana, nanging ora diparingi putra lanang. Sabanjure Raden Mas Mustaja krama maneh karo putri Ki Ageng Prawirarjasa yaiku Gusti Kanjeng Ratu Sultan minangka garwa Padmi kaping pindho lan peputra Raden Mas Murteja ing taun 1839. Pamrentahan Pakubana VII ancen kalebu aman dibandingke jaman raja-raja sadurunge. Kahanan sing aman iki ndadekake tukule kagiatan sastra ing lingkup kraton. Salah siji pujangga lan spiritualis Islam Jawa yaiku Rangga Warsita awet nulis akeh karya ing jamane. Lan panjenengane dadi pelopor ngrembakane kasastran Jawa anyar. Sesrawungan antarane para pujangga lan raja uga kajalen apik nalika kuwi. Pakubana VII
uga kasil gawe undang-undang sing jenenge Angger-Angger Nagari. Saliyane iku uga disusun Pranata Mangsa versi Kasunanan kanggo paugeran marang para tani lan isih diugemi nganti mangsa kamardikan Indonesia. Ing taun 1853, Mangkunegara telu seda ing yuswa 50 taun lan diganteni dulur misane yaiku Raden Mas Sudira utawa Pangeran Gondokusuma ing yuswa 43 taun lan nerusake gelar Mangkunegara papat. Panjenengane putra saka Raden Ayu Sakeli. Bapake asma Kanjeng Pangeran Haryo Hadiwijaya I. Mangkunegara papat banjur njupuk garwa putrine Mangkunegara telu, Raden Ayu Dunuk sing isih mambu ponakan ning wis ora muhrime merga saka jalur ibu. Saka Raden Ayu Dunuk, Mangkunegara papat peputra telu yaiku Gusti Raden Mas Prabu Sudibyo, Gusti Raden Mas Sunita lan Gusti Raden Mas Suyitno. Saliyane aktif ing militer Legiun Mangkunegaran lan nate melu perang lawan Pangeran Diponegoro, Mangkunegara kaping papat uga wigati ing bisnis lan babagan sastra. Ing bisnis panjenengane iso nyekel peluang anane stok tebu sing jebrah saka sistem tanam paksa lan banjur ngrintis kanggo gawe pabrik gula dhewe. Ing babagan sastra panjenengane malah nulisake buku. Salah siji sing paling kawentar yaiku Serat Wedatama. Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese tur angkara. Ing taun 1855, Yogya geger merga Sultane Hamengkubuwana V seda ing kraton merga ditujes selire. Dene nalika kuwi putrane saka garwa permaisuri durung lair. Mula tahta Yogya diganteni adike yaiku Raden Mas Mustaja kanthi gelar Hamengkubuwana VI. 13 dina sabanjure nembe putrane Hamengkubuwana V lair yaiku Raden Mas Timur Muhammad. Ing taun 1858 ing Solo Pakubono VII seda ing yuswa 22 taun. Merga Pakubono VII ora duwe putra lanang, mula sing diangkat dadi susuhunan sabanjure yaiku kakang walone Raden Mas Kusen ing yuswa 29 taun. Raden Mas Kusen nerusake gelar dadi Pakubono VIII. Sawise Raden Mas Kusen diangkat dadi raja, mula sesrawungan Solo karo Yogya dadi tambah raket merga mantune uga wis dadi Sultan Yogya. Nanging Pakubono VIII dadi raja suwene mung 3 taun. Panjenengane seda ing taun 1861 ing yuswa 72 taun. Dadi ancen wis sepuh. Pakubono VIII kuwi minangka raja kaping pisanan trah Mataram Islam sing ora poligami. Panjenengane mung duwe permaisuri siji tanpa garwa selir. Sabanjure sing dadi raja Surakarta yaiku putrane Pakubono VI sing nalika bapake dibuang Walanda panjenengane isih ana ning jero weteng. Asmane yaiku Raden Mas Duksina lan banjur nyandang gelar Pakubono IX ing yuswa 31 taun. Ing tanggal 29 November 1866, Pakubono IX peputra Gusti Raden Mas Sayyidin Malikul Kusna. Ing tanggal 10 Juni 1867, ana lindu sing kekuatane 8 skala Richter nerak Yogya sing kurbane nganti tekan Surakarta. Ing taun 1870, sistem tanam paksa utawa kultur stelsel dindekno sawise ana gerakan politik etis lan wis digawe undang-undang agraria ing taun 1870. Iki minangka awitan jaman liberalisasi ekonomi ing era penjajahan Walanda. Pabrik-pabrik gula sing wis ana mesti wae eman nek ora dimanfaatke. Mula senajan tanam paksane wis dibusek nanging nandur tebu lan produksi gulane isih mlaku terus. Pabrik-pabrik lan kebon tebu kuwi banjur diserahno marang pihak swasta Londo lan uga marang sultan-sultan. Pihak kraton ya mesti wae seneng merga iki iso nambahi
donyane kraton. Sing dadi raja Jawa ing jaman liberalisasi ekonomi iki yaiku Pakubono Songo, Hamengkubuwono VI, Mangkunegara IV lan Pakualam IV. Surakarta ing jamane Pakubono Songo sangsaya maju merga sakliyane wis ora ana perang, sumber duit kraton uga nambah saka pabrik-pabrik gula sing dikelola kraton. Bangunan fisik kraton Surakarta akeh sing direnovasi kayata Siti Inggil lan Panggung Sanggabuana sing kaya menara kuwi. Saengga panjenengane uga duwe parapan sinuwun bangun kedaton. Kahanan ekonomi sing apik iki uga ndadekake sastra ing jaman kuwi tetep ngrembaka. Senajan ngono, nanging Pakubono Songo sejatine isih duwe tatu ning jero ati babagan ramane sing nate dibuak londo menyang Ambon lan wis sedo ing kono taun 1849. Tatu ning jero ati iki nate ndadekake sesrawungane Pakubono Songo karo Raden Ranggawarsita dadi ora apik. Ana pihak sing ngompori Pakubono Songo yen bapake Ranggawarsita yaiku Mas Pajang Swara sing nalika kuwi dadi juru tulis kraton minangka priyayi sing bocorake wadine Pakubono VI lan Pangeran Diponegoro. Senajan ramane Raden Ranggawarsita sejatine disiksa londo nganti sedo ing Pakunjaran, nanging para pihak sing pengen cedhak karo raja kuwi terus menehi provokasi. Raden Ranggawarsita nulisake unek-uneke nalika kuwi ing karya seseratan sing judule Serat Kalatidha lan uga Serat Cemporet. Ing Serat Kalatidha, Raden Ranggawarsita nulisake yen Pakubono Songo kuwi minangka raja kang wicaksana nanging dikupengi dening para pejabat sing ngathok lan golek rai. Kahanan iku diarani jaman edan. Ing endi ing jaman kuwi Sing ora edan ora keduman. nanging sak bejo-bejone wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Sampeyan iso mirsani wedharan Serat Kalatidha ing video liyane sing judule Cakra Manggilingan Wolak-walike Jaman sawise mirsani video iki. Terus rumiyin niku sinuwun Pakubono Songo lan niku kan wilayahe meditasi nggih tapa. Nggih. Wonten inggil sumur niku. Nggih. Kalian donga kepados kagungan putra kakung ngoten. Oh. Nah, sapunika kathah masyarakat ngoten ingkang mundut toya niki kagem pengen napa kepengin napa niku. Nah niki mangsa kata rawuh ngoten niku kalian ninduk ngoten niku. Ya sering kagem toya siraman, mantenan ngoten niku. Ing Yogyakarta taun 1877, Sultan Hamengkubuwono VI seda ing yuswa 56 taun lan diganteni putrane Raden Mas Murtejo ing yuswa 36 taun. Raden Mas Murtejo peputra Raden Mas Suyadi. Ing taun 1881, Mangkunegara IV seda ing yuswa 70 taun. Nalika gesang panjenengane wis nulis udakara 42 buku sing isine dadi pitutur luhur kanggo wong Jawa nganti saiki. Jamane Mangkunegara IV kuwi diarani jaman paling jaya ing sejarah Mangkunegaran. Panjenengane diganteni putrane yaiku Raden Mas Sunita ing yuswa 26 taun kanthi gelar Mangkunegara V. Ing jaman Mangkunegara V, pura Mangkunegaran awit krasa kentekan dhuwit. Sebab utamane mergo akeh para abdi dalem sing nyugihno awake dhewe lan ditambah kontrol sing ringkih saka nduwuran. Kahanan jaman edan ing Serat Kalatidha kedadian ing Mangkunegaran. Merga ora diawasi kanthi apik lan ora ana aturan sing jelas, ya akeh para abdi dalem sing korupsi. Iki durung ditambah merga faktor liyane kayata mudune ekspor gula menyang Eropa. Nanging sing paling utama yaiku masalah manajemen. Merga ing kerajaan Jawa liyane iki ra patek kena pengaruh masalah ekspor. Contone Yogya lan Surakarta malah tambah ngrembaka bisnise. Senajan lagi kentekan duit kas, nanging Mangkunegara V isih seneng anakake pagelaran tari lan wayang wong ing pura Mangkunegaran. Kagiatan kesenian ing jaman kuwi malah iso diarani ngrembaka. Akeh tari-tarian klasik gaya Surakarta Mangkunegaran jaman saiki sing asale malah saka jaman pamrentahan Mangkunegara V.
Pungkasane Mangunegara 5 tetep ora kuat ngadepi masalah kas sing saya entek. Merga wis kentekan cara Mangunegara 5 mutusake kanggo njaluk tulung marang pamerintah Londo. Londo banjur nyembadani panjaluke lan ngedegake dewan pengawas sing ngatur urusan duit, tanah lan barang-barang duweke Mangunegaran. Tegese Londo diwenehi izin kanthi resmi kanggo nyampuri urusan manajemen Mangunegaran. Ing taun 1893, Pakubono Sanga seda ing yuswa 62 taun. Panjenengane njabat udakara 32 taun suwene, padha karo periodene Pak Harto ing jaman Orde Baru. Pakubono Sanga banjur diganteni putrane yaiku Raden Mas Malikul Kusna ing yuswa 26 taun kanthi gelar Pakubono 10. Pakubono 10 iki bakale kuwasa luwih suwe maneh tinimbang Pakubono Sanga yaiku nganti 46 taun. Sedane yaiku ing taun 1939. Mula Pakubono 10 bakal menangi wolak-walike jaman saka kerajaan tradisional dadi kerajaan modern. Pakubono 10 gelem menehi kawigaten marang pangowan jaman. Setahun sawise dilantik yaiku ing taun 1894, Pakubono 10 dadi priyayi kaping pisanan sing duwe mobil ing tanah Jawa. Mereke yaiku Benz Victoria Python karyane Karl Benz, Jerman. Mobil iki awitane diarani mobil setan merga iso mlaku dhewe tanpa digeret jaran lan bakal dadi alat sing efektif kanggo propagandane Pakubono 10 ing Tembé Mburi. Taun 1896 nalika Surakarta dipimpin Pakubono 10, Mangunegara 5 seda ing yuswa 41 taun lan diganteni adike yaiku Raden Mas Suyitna ing yuswa 39 taun kanthi gelar Mangunegara 6. Mangunegara 6 bakale kawentar minangka raja sing akeh nggawa pangowahan ing Mangunegaran. Kawigaten kaping pisanan ing pamrentahane Mangunegara 6 yaiku masalah ekonomi. Kabutuhan negara sing dianggep ora patek penting nanging mbutuhake dana akeh awit dibubarake. Salah sijine yaiku kesenian. Manajemen negara uga didandani kanthi wani. Jabatan-jabatan sing ora perlu diringkes. Mula ora lecuwe Mangunegara 6 kasil nglunasi utang-utang Mangunegaran marang pihak liyane kayata gaji karyawan pabrik gula, supplier lan utang marang Londo. Gaya potongan rambut uga diowahi dening Mangunegara 6. Wong-wong lanang rambute ora oleh gondrong maneh. Kabeh kudu dipotong cekak. Sembah sungkem marang nduran uga diringkes. Sing maune ping akeh dadi mung ping 3. Paseban sing maune lungguh lesehan ning plester diganti lungguh ning kursi nganti saiki. Mangunegara 6 uga menehi izin marang kerabat Mangunegaran kanggo ngagem agama Kristen. Ing ngendi sadurunge kuwi ora oleh. Mangunegaran minangka trah mataram Islam, sadurunge ya kudu ngagem agama Islam. Ing tanggal 16 Oktober 1905 ing Lawean Solo, Haji Saman Hudi mrakarsai ngadege organisasi pribumi kaping pisanan ing Indonesia yaiku Sarekat Dagang Islam. Sarekat Dagang Islam didegake kanggo nyawijikake para bakul bathik muslim ben iso saingan karo bakul bathik partai gedhe saka Cina. Nalika kuwi Londo menehi akeh fasilitas marang para bakul saka luar negeri, utamane Cina kanggo nguasani ekonomi ing Solo. Ing kongres kaping pisanan ing Solo taun 1906, jeneng Sarekat Dagang Islam diowahi dadi Sarekat Islam. Dene nalika kuwi ing Kraton Surakarta, Pakubono 10 iso main strategi sing apik. Panjenengane iso nglakoni tugase minangka Raja Surakarta sing kudu ngayomi rakyate, ning uga iso tetep akur karo pamerintah Londo. Merga strategine sing pinter main alus kuwi, ing Tembé Mburi panjenengane kasil menehi sokongan marang Sarekat Islam lan Budi Utama tanpa disulayani dening Walanda. Sadurunge lan sakwise ngadege Sarekat Islam, Pakubono 10 nglakoni tindakan marang tlatah-tlatah liya ing Jawa kayata Semarang, Salatiga, Surabaya nganti tekan Bali, Lombok lan Lampung. Pakubono 10 nalika kuwi duwe wibawa sing gedhe. Mula ing saben-saben tlatah sing dirawuhi mesti rame lan dipapak dening wong-wong ing tlatah kono.
Pakubono 10 nglakoni lawatan kuwi kanthi nitih mobil. Ing ngendi mobil kuwi minangka barang sing langka nalika kuwi. Sambangan iki uga dibarengi karo lagi ngrembakane semangat sing ditularake saka Sarekat Islam. Ngadege Sarekat Islam menehi inspirasi marang peperang priyayi pinter sing prihatin marang nasibe wong pribumi. Ing taun 1907, Dr. Wahidin Sudirohusodo nyemangati para calon dokter sing sekolah ning Stovia kanggo gelem gawe organisasi sing iso ngangkat derajate bangsa. Mula banjur ing tanggal 20 Mei 1908 dianakake Kongres Pisanan Budi Utomo ing Yogyakarta. Saliyane menehi inspirasi marang priyayi ing profesi liyane, Sarekat Islam dhewe dadi saya ngrembaka lan menehi inspirasi marang peperang tokoh ing jerone dhewe kayata Raden Mas Tirto Adi Suryo sing ngedegake Sarekat Islam ing Batavia taun 1909 banjur ing Bogor taun 1910 lan Raden Mas Haji Umar Said Cokro Aminoto ing Surabaya taun 1912. Nalika Cokro Aminoto lagi ngedegake Sarekat Islam ing Surabaya, ing Yogya tanggal 12 April 1912, Raden Mas Suyadi peputra Raden Mas Dorojatun sing bakal dadi wong penting ing zaman Revolusi Indonesia. Ing tanggal 10 September 1912, Cokro Aminoto ngadep ing notaris lan ndadekake Sarekat Islam dadi badan hukum lan ngambakno tujuan perjuangan organisasine ora mung masalah bathik tok ning uga masalah ekonomi, sosial, politik, agama lan nasionalisme. Ing tanggal 18 November 1912, Kyai Ahmad Dahlan mrakarsai ngadegi organisasi Muhammadiyah sing nggawa gagasan pembaruan Islam sing diawiti saka Yogya. Ing taun 1914, ing Eropa awit ana perang sing jenenge Perang Dunia kaping pisanan. Perang iki nglibatake akeh negara yaiku sing kagabung ing Blok Sekutu lan Blok Sentral. Blok Sekutu isine Prancis, Inggris, Rusia, Italia, Amerika, Rumania, Jepang, Serbia, Yunani lan sapanunggalane. Dene Blok Sentral isine Jerman, Austria, Hungaria, Kesultanan Utsmaniyah, Bulgaria lan sapanunggalane. Nalika Eropa lagi Perang Dunia I, Sarekat Islam saya ngrembaka kanthi cepet. Ngrembakane Sarekat Islam sing modern iki awit dileboni paham sosialisme revolusioner sing disebarake dening Hendrikus Josephus Franciscus Marie Sneflit utawa luwih dikenal aran Henk Sneflit. Ing tanggal 9 Mei 1914, Sneflit bareng karo aktivis Londo lan Indonesia liyane ngedegake organisasi Perhimpunan Demokratis Sosial Hindia utawa ISDV. Perhimpunan sing bakal dadi Partai Komunis Indonesia iki awitane ora patek ditampa ing Jawa merga ora duwe oyot sejarah sing padha karo kahanan wong Jawa. Semangat perlawanane beda karo kahanan ing Eropa. Mula kanggo nglebokno ide-ide komunismene, para aktivise dilebokno ing Sarekat Islam. Dene Sarekat Islam dhewe nalika kuwi isih ngolehi anggotane kanggo gabung ing partai liya. Iki dadi kelemahane Sarekat Islam. Ing taun 1916, senajan kerabat Mangunegaran wis oleh ngagem agama sing padha karo agamane wong Londo, nanging Mangunegara 6 tetep ora patek cedhak marang Londo merga dheweke wis dianggep iso mandiri dhewe tanpa cawe-cawe Londo. Dene para ningrat lawas nganggep Mangunegara 6 kuwi wis ngorak-arik tatanan lawas. Mula nalika Mangunegara 6 duwe karep kanggo ngangkat anake dadi putra mahkota, kekarepane iki ditentang dening wong-wong ningrat lawas lan pihak Walanda. Mangerteni kuwi Mangunegara 6 ora masalah lan banjur malah milih mundur saka kepraben ing yuswa 59 taun. Senajan panjenengane isih iso nerusno tahtane nganti sedone. Ing tanggal 11 Januari 1916, Mangunegara 6 sak keluargane lunga saka Mangunegaran lan pindah menyang Surabaya. Ing Surabaya putra lan mantune dadi aktivis pergerakan Budi Utomo lan melu ngedegake Partai Parindra bareng karo Dr. Sutomo. Sawise kuwi tahta Mangunegaran diganteni ponakane sing uga anak angkate yaiku Raden Mas Suryo Suparto, putra kandunge Mangunegara 5 sing nalika kuwi lagi sekolah ning Leiden. Panjenengane ditimbali kondur lan banjur dilantik kanthi gelar Mangunegara 7 ing yuswa 30 taun. Merga Mangunegara 7 kuwi wis kampun sekolah ning Leiden, mula Mangunegara 7 sejatine uga priyayi sing duwe pikiran modern. Nanging senajan ngono, panjenengane tetep menehi kawigaten marang budaya lan identitas Jawa lan luwih kooperatif
anggone nerusake reformasine Mangkunegara 6. Ing tanggal 20 Oktober 1917, ing Rusia ana ontran-ontran sing diarani revolusi Bolshevik. Revolusi iki diawiti protes marang pamerintah sautara Rusia sing tetep melu perang dunia lan tumindak kejem marang rakyate, utamane marang buruh pabrik lan kaum tani. Wong-wong cilik sing diarani kaum proletar awit kasil ngalahake wong-wong sugih sing adigang, adigung lan adiguna. Wong-wong sugih kuwi diarani kaum borjuis sing kasusun saka para ningrat lan wong-wong sing duwe modal gedhe. Semangat kesetaraan kelas sosial iki sabanjure dadi ideologi sing diarani komunisme, sama rata sama rasa. Lan revolusi iki ndadekake ideologi komunisme awit nyebar ing tlatah-tlatah negara liya nganti tekan Jawa. Ing taun 1918, senajan rong kubu perang dunia padha-padha duwe masalah dhewe-dhewe, blok sentral sing dipimpin dening Jerman ngalami ringkih kanthi luwih cepet. Bulgaria wis njaluk gencatan senjata ing wulan September, disusul Kesultanan Utsmaniyah sing kalah perang ing Modros lan banjur uga njaluk gencatan senjata. Taun 1918 iki dadi pungkasan perang dunia kaping pisanan sing dimenangi dening pihak sekutu. Nalika perang dunia kaping pisanan nembe wae bar, Mangkunegara 7 mindah masjid sing maune ana ing mburi pura dadi ana ing sisih kulone pura. Saiki tengene berarti ya. Tujuane ya ben kagiatan agama Islam dadi luwih maju. Masjid iki dijenengi Masjid Al-Wusta. Sesrawungane Mangkunegara 7 karo Ki Hajar Dewantara nalika sekolah ning Londo uga ndadekake panjenengane duwe akeh ide kanggo ngunggahno derajate wong-wong pribumi lewat pendidikan. Sawise bangun masjid, saiki panjenengane bangun sekolah sing operasionale dipasrahke marang Muhammadiyah. Oh, ini kelas deh dulu ya. Ruang kelas. Buat apa? Khusus perempuan. Saliyane aktif ning Pura Mangkunegaran, Mangkunegara 7 uga aktif ing organisasi Budi Utomo minangka penasehat saka Jong Java. Panjenengane uga mbangunke gereja lan kelenteng kanggo umat agama liyane. Ing taun 1919, Kekaisaran Jerman bubar nalika Pangeran Maximilian gagal njaluk suaka politik marang sekutu. Dheweke banjur mlayu ning Londo lan Kekaisaran Jerman ngalami pangowahan wujud konstitusi dadi republik sing diarani Republik Weimar. Nalika kuwi ing Surakarta, Pakubono 10 tibake kanthi sregep menehi kawigaten marang kahanan politik internasional. Panjenengane njaluk tulung marang Residen Surakarta, Selewijen Gelpe kanggo nerjemahke koran Londo terbitan Semarang, The Lokomotif, babagan Perang Dunia kaping pisanan. Gelbke sering ngonangi Pakubono 10 simpati marang Jerman. Sikap iki uga makili sikape wong-wong pribumi lan wong-wong sarekat Islam sing uga ndukung blok sentral sing dipandhegani Jerman lan Turki Utsmani kuwi. 4 tahun sawise dilantik, ing taun 1920, Mangkunegara 7 peputra Bendoro Raden Mas Surasa Nata Suparto. Raden Mas Surasa minangka anak mbarep sing lair saka garwa selir. Yen Raja Surakarta Pakubono 10 nalika kuwi seneng mlaku-mlaku nyebarake semangat persatuan lan uga menawa kanggo ngundhakake pamore, Raja Yogya Hamengkubuwana I iki seneng nyekolahno kerabate kanggo sekolah ing luar negeri lan uga nyengkuyung ide-ide pergerakan pribumi kayata Budi Utomo. Iki fotone Pakubono 10 jejeran karo Hamengkubuwana I. Sing mburi kuwi Pakualam I lan sing sisih ngarep kiwa kuwi putra mahkota Yogya yaiku Raden Mas Suyati. Tumindake Mangkunegara 6 sing mundur ke prabon sadurunge seda kuwi menawa banjur nginspirasi Hamengkubuwana I. Mergo taun 1921 Sultan Hamengkubuwana I sing wis yuswa 81 taun uga milih mundur saka tahta sadurunge seda lan diganteni putrane Raden Mas Suyati. Ing wulan Maret 1921 dianakake Kongres Sarekat Islam maneh. Nalika kuwi Sarekat Islam wis pecah dadi loro, yaiku Sarekat Islam Putih lan Sarekat Islam Abang. Sarekat Islam Putih sing nganggo ideologi tengen didukung dening Haji Agus Salim, Abdul Muiz Suryo Pranoto lan Sukarmaji Marijan Kartosuwiryo sing pusate ana ing Yogyakarta. Dene Sarekat Islam Abang sing nganggo ideologi kiwa dikuwati dening Semaun, Alimin lan Darsono lan pusate ana ing Semarang.
Dene Haji Umar Said Cokroaminoto dadi panengah saka rong kubu kuwi. Sarekat Islam Putih pengen mujudake pan-islamisme, yaiku paham politik sing nyawijake kabeh umat Islam sak donya kanggo nglawan penjajahan. Dene Sarekat Islam Abang iki pengen mujudake negara komunis internasional sak ngisore organisasi internasionale kaping 3. Tujuane uga kanggo nglawan penjajahan. Tujuane padha ning carane sing beda-beda. Cara iki diarani ideologi. Nalika Jawa lagi dikuasani paham pan-islamisme lan komunisme, Pakubono X mlaku dhewe nyebarake paham nasionalisme kanthi ora sengaja. Ing wulan Desember 1921, Pakubono X diiringi karo 52 abdi dalem nglakoni lawatan maneh menyang Semarang, Pekalongan, Cirebon lan pungkasane nginep lumayan suwe ing Garut lan Tasikmalaya. Ing wulan Februari 1922, Pakubono X tindak maneh menyang Madiun diiringi 58 abdi dalem. Tindakan Pakubono X ing peperang tlatah iki ndadekake pamore Pakubono X minangka raja Jawa dadi saya moncer. Saliyane gumun karo tumpakane, wong-wong padha kesengsem marang wibawane. Wong-wong Jawa awit duwe pangarep marang sosok penggede pribumi saliyane Walanda. Tumindak iki jelas awit disulayani dening Walanda merga wis kasil nyumet semangat nasionalisme wong-wong ing tlatah-tlatah sing ditekani Pakubono X. Lan dadekake Budi Utomo dadi saya ngrembaka lan dadi saya radikal. Mula ketiku Pakubono X ora oleh tindak-tindak maneh dening Londo. Nanging ing taun 1923, Pakubono X nekat tindak maneh menyang Malang. Ing kono Pakubono X disubyo-subyo dening wong akeh lan dadekake Gubernur Jenderal Londo, Dirk Vogt kalah pamor lan banjur ngongkon residen Nieuwenhuis kanggo nundung Pakubono X saka Malang. Ing Surakarta taun 1920, putrane Pakubono X Raden Mas Antasena peputra Raden Mas Surya Guritno. Pakubono X sakjane uga duwe masalah ing babagan pewaris tahta merga saka rong garwa permaisurine panjenengane ora diparingi putra lanang. Putra mbarepe yaiku Raden Mas Antasena kuwi sejatine putra saka selir. Nanging Raden Mas Antasena pungkasane ditetepake dadi putra mahkota. Kanggo nglatih putrane kuwi, Raden Mas Antasena diparingi jabatan Wedono Tengen lan Wakil Ketua Dewan Pertimbangan Nagari Surakarta. Nalika Pakubono X lagi ngaso tindak-tindak ing Surabaya tanggal 31 Januari 1926 didekake organisasi Nahdlatul Ulama sing diprakarsai dening Kiai Hasyim Asy'ari lan peperang kiai liyane. Pergerakan nasional dadi tambah rame merga organisasi iki duwe oyot sing kuat ing pesantren-pesantren lan wong-wong Jawa tradisional. Ing tanggal 4 Juli 1917 ngadeg maneh sawijining perserikatan sing jenenge Perserikatan Nasional Indonesia ing Bandung. Para tokohe yaiku Dr. Cipto Mangunkusumo Sartono, Iskak Cokro Hadisuryo lan Sunaryo. Ing tanggal 29 Desember 1929 PNI dianggep bebayani dening Walanda lan tokoh-tokohe sing manggon ing Yogyakarta kayata Soekarno, Gatot Mangkupraja, Supriyodinata lan Maskun Sumodirjo dicekel Londo. Tanggal 18 Agustus 1930, Pak Karno lan kanca-kancane diadili lan dilebokno Pakunjaran Sukamiskin Bandung. 8 taun candhake ing wulan Agustus 1938, Raden Mas Antasena makili ramane Pakubono X sing wis sepuh tindak menyang Londo kanggo ngrawuhi pengetan 40 taun tahta Ratu Wilhelmina. Raden Mas Antasena nggawa putrane kang aran Raden Mas Surya Guritno. Tanggal 22 Februari 1939, Pakubono X gerah lan pungkasane kapundhut ing yuswa 72 taun. Tahta Surakarta banjur dikandhani putrane Raden Mas Antasena ing yuswa 53 taun kanthi gelar Pakubono XI. Terus sing ditutup niku kereta jenazah nggih boten. Yang ditutup itu kereta jenazah.
Mergo jasane sing wis kasil nularake semangat nasionalisme, belani kepentingane pribumi lan wis dadi priyayi sing gelem dadi tameng kanggo akeh proyek ekonomi lan budaya lokal ing akeh tlatah Nuswantara. Pakubono 10 ditetepake dadi pahlawan nasional ing taun 2009. Sawise Pakubono 10 seda ing tanggal 1 September nganti 6 Oktober 1939, Jerman nyerang Polandia lan dadi pratandha awitan Perang Dunia kaping pindho. Iki dadi tantangan kanggo Pakubono 11 sing lagi wae dilantik. Mergo prastawa iki bakal duweni pengaruh sing gedhe ing pamrentahan Jawa. Semono uga kanggo Yogya. Ing tanggal 22 Oktober 1939, Sri Sultan Hamengkubuwono VIII nyusul seda sakwise ngutus Raden Mas Durajatun kanggo kondur menyang Jawa saka Londo. Tahta Yogya banjur diterusake Raden Mas Durajatun ing tanggal 18 Maret 1940 ing yuswa 28 taun kanthi gelar Sultan Hamengkubuwono kaping 9. Tanggal 6 Desember 1941, Jenderal Londo ing Hindia Belanda nyatakake perang marang Jepang sing wis ngebom pangkalan Angkatan Laut Amerika Pearl Harbor. Tanggal 8 Maret 1942, pamrentahan Londo ing Hindia Belanda kanthi resmi nyerah marang Jepang lan sabanjure kabeh tipak tlatah jajahan Hindia Belanda banjur dikuasani Jepang kalebu Surakarta. Ing jaman Jepang, wilayah Surakarta minangka wilayah sing duwe status istimewa kaya dene Yogya. Mula status iki diarani Kochi lan Jepang nyebut Raja Kasunanan Surakarta kanthi aran Soloko. Nanging Jepang ora mudeng yen Mangkunegaran kuwi ana ing sangisore Surakarta. Mula Mangkunegaran uga diwenehi status Kochi lan rajane diarani Mangkunegaraka. Tekane Jepang iki saliyane ndadekake Surakarta lan Mangkunegaran bangkrut, uga ndadekake Mangkunegaran dadi duwe status sing padha karo Surakarta. Iki bakal ndadekno masalah anyar ing tembe mburi. Nalika kuwi tentarane Mangkunegaran sing aran Legiun Mangkunegaran uga dibubarake dening Jepang. Ing tanggal 3 April 1944 ing Australia dibentuk pemerintah sipil Hindia Belanda sing basa Londone disingkat NICA. Iki minangka upayane Londo ben Indonesia mengko ora ucul. NICA disenguyung dening negara-negara sekutu kayata Amerika, Prancis lan Inggris. Ing tanggal 19 Juli 1944, Mangkunegara pitu seda ing yuswa 58 taun lan diganteni putrane Raden Mas Surasa Nata Suparto ing yuswa 24 taun kanthi gelar Mangkunegara 8. Raden Mas Surasa kuwi dudu anak mbarep. Sing mbarep yaiku Mbak Yune kang asma Gusti Raden Ayu Siti Nurul Kamaril Ngarasati Kusumawardani. Pak Karno nate duwe niat kanggo mundhut garwa Gusti Nurul sing ayu kuwi nanging ditolak. Kebetulan dengan istri permaisurinya ini anaknya itu perempuan Gusti Nurul yang di sebelah sini, karena nggak bisa menjadi raja dari permaisuri, anaknya cewek. Jadi yang menjadi Mangkunegara ke-8 tadi yang ini sebenarnya pernah dilamar oleh tokoh-tokoh besar seperti Pak Soekarno, Sultan Hamengkubuwono IX, Raja Jogja, Sultan Syahrir dan macam-macam lagi. Tapi semuanya ditolak. Salah satunya Pak Soekarno ditolak karena nggak mau dimadu. Karena saat itu Pak Soekarno juga sudah punya istri juga. Aset-asete Mangkunegaran wis akeh sing dirampas Jepang lan Legiun Mangkunegaran uga wis dibubarake nalika kuwi. Senajan perjuangane Mangkunegara 8 kanggo mbalekno aset-asete Mangkunegaran lewat jalur pengadilan kuwi ngalami kalah, nanging Mangkunegara 8 tetep iso nemu peluang liyane, yaiku statuse Mangkunegaran sing wis ditetepake dadi Kochi dening pamerintah Jepang. Mecungule NICA ing Australia iki ndadekake Jepang tambah gencar nganakake propaganda Jepang Cahaya Asia. Kanggo antisipasi mbalike sekutu ing Hindia Belanda, para kaum nasionalis Indonesia usul marang Jepang kanggo gawe badan semi militer Jepang sarujuk lan ing tanggal 1 November 1944 banjur ditegake barisan pelopor sing ana ing sangisore Jawa Hokkaido. Senajan awitane barisan pelopor iki tugase mung kanggo nggalang aksi massa lan ngamanake pidato-pidato tokoh nasional, nanging barisan pelopor iki bakal duwe struktur organisasi sing apik nganti tekan kawedanan lan malah nganti kelurahan. Barisan iki bakal dikenal dadi barisan banteng sing anti kerajaan, anti monarki, anti dinasti utawa anti swapraja. Tanggal 29 April 1945 ing Itali pasukan Jerman minangka pihak poros nyerah kalah karo sekutu.
ing tanggal 1 Juni 1945, rong sasi sadurunge proklamasi kamardikan Indonesia, Pakubono XI gerah lan banjur seda ing yuswa 59 taun. Sedone Pakubono XI sing rada ndadak iki ndadekake para kerabat kraton akeh sing durung ngerti sapa sing ditetepake dadi raja sabanjure. Wong-wong padha mikir yen sing dadi peneruse yaiku putra mbarepe Pakubono XI saka garwa permaisuri Gusti Kanjeng Ratu Kencana, yaiku Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Mangkubumi. Nanging merga Gusti Kanjeng Ratu Kencana wis seda sadurunge Pakubono XI munggah tahta, mula Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Mangkubumi durung iso dianggep dadi putra mahkota. Mula sing ditetepake dadi peneruse yaiku putra lanang saka permaisuri sakwise Pakubono XI dadi raja. Sing ora liya yaiku putrane Kanjeng Ratu Ayu, Kuspariah utawa Gusti Kanjeng Ratu Pakubono sing putrane asma Raden Mas Surya Guritno. Senajan Raden Mas Surya Guritno minangka putra sing paling enom, pungkasane panjenengane sing munggah keprabon kanthi gelar Pakubono XII. Beda karo Hamengkubono Sanga Yogya sing nalika munggah keprabon wis yuswa 32 taun lan wis menangi iso sekolah menyang Leiden. Pakubono XII nalika kuwi umure nembe 20 taun. Panjenengane uga durung sempet kuliah. Siji-sijine pengalaman internasionale yaiku nalika panjenengane ngancani ramane nekani pengetan 40 taun tahta Ratu Wilhelmina ing Walanda. Lan iku malah ndadekake sekolahe mandeg nganti 5 sasi. Pamrentahan Pakubono XII iki minangka pamrentahan sing abot kanggone Surakarta. Abot merga saliyane dirusui dening kerabat kraton dhewe kayata mas-mase lan paklik-paklike, panobatane uga ora disutujoni dening Koti Jimu Kyoku Tiokan, yakuwi pamrentah gubernur Jepang. Durung meneh sesrawungane karo Mangkunegaran uga dadi rada ora apik. Merga Mangkunegaran wis diwenehi status kochi dening Jepang. Pakubono XII iso rada iso ambekan saka incimane Jepang merga tanggal 6 Agustus 1945 Hiroshima Jepang dibom atom dening Amerika lan diterusno ngebom Nagasaki ing tanggal 9 Agustus 1945. Tanggal 10 Agustus 1945 Jepang nyerah kalah marang sekutu. Sultan Syahrir salah siji pejuang kamardikan Indonesia krungu warta kuwi liwat radio lan awit ngabari para pejuang kanggo siap-siap proklamasi tanpa kudu ngenteni pangestu Jepang. Miturut aturan internasional, kaya sing wis-wis jajahan negara sing kalah perang bakal diserahno marang negara sing menang perang. Kuwi nate kedadian nalika Londo kalah karo Prancis lan banjur kalah karo Inggris. Sawise didesek dening para pejuang nom, tanggal 17 Agustus 1945 jam 10 isuk, Bung Karno lan Bung Hatta nyatakake proklamasi kamardikan Indonesia. Proklamasi. Indonesia dadi negara kang merdika tanpa kudu njaluk izin marang Jepang lan Londo. Nalika proklamasi kamardikan Indonesia, Pakubono XII lagi njabat 2 sasi, dene Hamengkubono Sanga wis njabat 5 taun. Senajan isih nom nanging Pakubono XII uga satset kanggo ngadepi kahanan. Ing tanggal 1 September 1945, Surakarta ngetokake maklumat kanthi resmi kanggo gabung marang Indonesia minangka daerah istimewa. Kanthi kepisah ing tanggal sing padha, Mangkunegaran uga ngetokake maklumat sing isine padha. Yen ngrujuk ing data iki, tegese Surakarta lan Mangkunegaran 4 dina luwih cepet ngirim maklumat ning pusat tinimbang Yogyakarta lan Pakualaman. Data mriki saderenge Jogja men mriki riyen tanggal 1 September niki tahun tahun nawi Jogja kan tanggal 5 September niki. Tanggal 2 September 1945, Jepang nandatangani dokumen penyerahan diri sak ndhuwure geladak kapal perang Amerika USS Missouri. Iki dadi tandha yen Perang Dunia kaping pindho wis bubar. Ing tanggal 5 September 1945, nembe Sultan Hamengkubono Sanga lan Pakualam 8 kanthi kompak bebarengan ngirim maklumat marang pemerintah pusat yen Yogyakarta lan Pakualaman minangka wilayah saka Republik Indonesia kanthi status daerah istimewa. Bedane karo Surakarta lan Mangkunegaran, Yogya lan Pakualaman sarujuk yen wilayahe dilebur dadi siji, dene Surakarta lan Mangkunegaran njaluk wilayahe dhewe-dhewe.
Wakil Pemerintah Pusat yaiku Sartono lan Alex Maramis banjur teka kanggo nyerahake piagam panetapan Yogyakarta lan Surakarta minangka daerah istimewa. Piagam iki ditandatangani Pak Soekarno ing tanggal 19 Agustus 1945. Nalika kuwi Mangkunegaran duwe wilayah dhewe yaiku Kabupaten Kota Mangkunegaran, Wonogiri lan Karanganyar. Dene Surakarta nguasani Kabupaten Surakarta, Kabupaten Klaten, Kabupaten Boyolali, lan Kabupaten Sragen. Ing tanggal 15 September 1945, pasukan Sekutu Inggris India ndarat ing Jakarta, lan tanggal 20 Oktober banjur ndarat ing Surabaya. Tugase ora liya yaiku kanggo nglucuti bedhile tentara Jepang. Nanging saliyane iku tentara Britania iki tibake uga duwe misi kanggo mbalekno Indonesia marang pamerintah Londo sing diarani Nika iku mau. Tanggal 10 November 1945 ana perang ing Surabaya sing ndadekake udakara 15.000 pejuang Indonesia gugur. Iki kok dene pembantaian massal. Mula banjur tanggal kuwi dipengeti dadi Dina Pahlawan. Ing tanggal 16 Desember 1945, barisan pelopor sing digawe ing zaman Jepang kanggo ngadepi tentara Sekutu ngubah jenenge dadi Barisan Banteng Republik Indonesia. Ngadeke Barisan Banteng iki dianakake ing Surakarta ing sangisore Komando Dr. Muwardi. Dokter pejuang saka Pati sing saiki asmane didadekno jeneng rumah sakit ing Solo kuwi. Barisan Banteng nalika kuwi isih duwe anggota 20.000 tentara sing duweni gaman modern sing lengkap lan duweni jaringan sing paling kuat ing pelosok Jawa lan Sumatera. Barisan Banteng iki ditugasi Jenderal Sudirman kanggo gerilya nglawan tentara Walanda lan Sekutu sing awit ngawu-awu. Ing tanggal 4 Januari 1946, merga Jakarta wis dianggep ora aman maneh, ibu kota Republik Indonesia resmi dipindah menyang Yogyakarta. Suwene nganti 4 tahun nganti tanggal 17 Desember 1949. Telung sasi sawise ibu kota pindah ning Yogya, ing tanggal 2 April 1946 Hamengkubuwana peputra Raden Mas Herjuno Darpito. Nalika Yogya dadi ibu kota, Sri Sultan Hamengkubuwana ngewangi nduwiti operasional pemerintah Republik Indonesia lan nganakake reformasi ing Yogyakarta. Kabeh kagiatan resmi kudu nganggo basa Indonesia lan tulisan Latin. Ganteni aksara Jawa sing nalika kuwi dadi aksara resmi kraton. Upayane Hamengkubuwana iki ndadekake kelompok pejuang kamardikan sing anti monarki dadi ora wani ngaru-aru Yogya. Ya saliyane merga Yogya dadi ibu kota Republik Indonesia. Senajan para pejuang Indonesia nalika kuwi ana sing anti monarki, nanging Republik Indonesia nalika kuwi sejatine nyonto kerajaan Walanda kanggo nyerateni kerajaan-kerajaan sing ana ing Nuswantara sing cacahe akeh kuwi. Kabeh raja-raja lokal diwenehi pangkat Jenderal Mayor tituler kalebu Yogya, Surakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman senajan ora dadi tentara tenanan. Raja-raja sing gelem gabung marang Indonesia tetep diajeni dening pemerintahan Pak Karno. Nalika kuwi ing jero Kraton Surakarta dhewe uga ana gerakan anti monarki sing diprakarsai kelompok intelektual pemuda lan pelajar sing dipimpin dening kerabat kraton dhewe yaiku Kanjeng Pangeran Haryo Mr. Sumodiningrat. Beda karo Yogya sing kahanane lumayan aman merga dadi ibu kota. Kahanan ing Surakarta rada tintrim. Merga kelompok intelektual iki disengkuyung dening Partai Nasionalis Indonesia lan Barisan Banteng. PNI kuwi minangka partene Pak Karno sing ing awitan dipimpin dening Dr. Cipto Mangunkusumo. Dene Barisan Banteng nalika kuwi uga dipimpin Dr. Asmo Dr. Muwardi. Kelompok anti monarki utawa anti swapraja iki duwe pinemu yen sistem monarki sing netepake panguwasa adhedhasar nasab lan keturunan kuwi wis ora jaman lan ora patut diterusake ing jaman demokrasi. Panguwasa sing dipilih adhedhasar nasab wis terbukti gagal kanggo nyawijikake bangsa Indonesia kanggo nundung bangsa penjajah. Dadi ora perlu diterusake. PNI sing disengkuyung Barisan Banteng nuntut supaya Surakarta lan Mangkunegaran dibubarake lan asete dibalekno marang rakyat. Ing wulan April 1946, Barisan Banteng pungkasane kasil nguasani Surakarta sawise ngebong kepatian lan gudang logistik duweke Susunan Pakubuwana rolas. Ing tanggal 30 April 1946, Sunan Pakubuwana rolas diculik Barisan Banteng. Kanggo nentremno kahanan, Pakubuwana rolas banjur mbalekno wilayah daerah istimewa Surakarta marang Presiden Soekarno.
Nasibe Mangkunegara 8 luwih apik timbang Pakubono 12, mergo ora nganti diculik. Dekne luwih wani lan luwih ngotot kanggo nyekel kenceng kekuasaane. Mangkunegara 8 menehi propaganda yen jasane leluhure dhisik yaiku Raden Mas Said sing wis melu nglawan Londo ora patut kanggo dilalekake ngono wae. Ing tanggal 1 Mei 1946, Mangkunegara 8 gawe Undang-Undang Dasar Kerajaan Mangkunegaran sing netepake Mangkunegaran minangka daerah istimewa sangisore Presiden Republik Indonesia. Iki minangka strategine Mangkunegara 8 kanggo oleh dukungan saka Presiden Soekarno sing nalika kuwi ngantor ing Yogyakarta. Akibat saka ontran-ontran ing Solo kuwi, ing wulan Mei 1946, Perdana Menteri Syahrir banjur nyekel 12 pemimpin PNI lan Barisan Banteng kalebu Dr. Muwardi. Barisan Banteng tambah panas lan nganakake demo gedhen ing Solo. Pimpinan Tentara Republik Indonesia nalika kuwi Jenderal Sudirman luwih pro marang Barisan Banteng mergo wis duwe jasa ing perang gerilya. Mula 12 pemimpin PNI lan Barisan Banteng banjur dibebasake maneh. Senajan pemerintah Republik Indonesia nalika kuwi ora ngiyani karepe Mangkunegaran kanggo mlaku dhewe tanpa Surakarta, nanging uga ora gelem nyembadani tuntutane kelompok anti Swapraja kanggo ngedum aset kerajaan menyang kelompok kiwa sing nganggep dheweke wakil saka rakyat kuwi. Mula pamerintah sing isih ngadepi masalah sing luwih gedhe yaiku Londo sing pengen balik njajah Indonesia, pungkasane narik kekuasaane Mangkunegaran lan Kasunanan menyang pusat maneh. Daerah Istimewa Surakarta ditarik statuse ing Juli 1946 lan diganti dadi Pemerintahan Karesidenan Surakarta. Sawise kuwi ing taun 1946 nganti 1948 akeh dianakake rundingan antarane Londo lan Indonesia. Prajanjen Linggarjati ditandatangani ing tanggal 20 Maret 1947 lan Prajanjen Renville ditandatangani ing tanggal 17 Januari 1948. Nalika Prajanjen Renville, Indonesia diwakili Amir Syarifuddin. Amir Syarifuddin kuwi minangka salah siji tokoh intelektual Indonesia sing uga dadi pemprakarsa ngadege gerakan mahasiswa Kristen Indonesia. Sejatine dekne lahir saka keluarga Muslim Batak ning pindah agama dadi Kristen nalika sekolah ing Londo ing taun 1931. Nalika dilaksanakake Perjanjian Renville, dheweke wis duwe jabatan mentereng yaiku Perdana Menteri ing periode kaping pindho. Nanging kasil saka Prajanjian Renville kuwi tibake marai gelo. Merga Londo mung gelem ngakoni wilayah Indonesia kuwi mung Jawa Tengah, Yogyakarta lan Sumatera. Merga dianggap gagal, posisi Perdana Menteri Amir Syarifuddin banjur diganteni Muhammad Hatta. Kubu kiwa sing dipimpin Amir Syarifuddin lara ati lan ora gelem dijak mlebu ing kabinet Hatta. Kubu kiwa gelem melu gabung yen Amir Syarifuddin diwenehi jabatan Menteri Pertahanan. Panjaluk iki ora disembadani Pak Hatta. Amir Syarifuddin banjur bentuk Front Demokrasi Rakyat sing isine yaiku PKI, Partai Sosialis, Partai Buruh Indonesia, Sentral Organisasi Buruh Seluruh Indonesia lan Pemuda Sosialis Indonesia. Kanggo nggawa semangat mbelani kaum proletar, FDR nuntut supaya Prajanjian Renville ora usah diugemi. Rundingan karo Londo ora perlu dianakake maneh lan kabeh aset perusahaan asing kudu dibalekno menyang negara utawa dinasionalisasi. Barisan Banteng sing uga duwe semboyan ora kenal kompromi marang Walanda awit pisah karo PNI sing dukung pemerintah. Nanging Barisan Banteng ora gabung karo FDR. Barisan Banteng banjur ketemu karo para pejuang pendukunge Tan Malaka sing uga duwe prinsip ora gelem kompromi karo Londo nanging ora cocok karo gayane PKI. Mula banjur ing tanggal 20 Januari 1948 ing Surakarta dibentuk Gerakan Revolusioner Rakyat, sawijining aliansi antarane para nasionalis Barisan Banteng sing lebur karo pendukunge Tan Malaka lan kaum komunis sakliyane PKI. Ing tanggal 28 Juni 1948 Pakubono 12 sing wis legawa lahir batin kanggo nyengkuyung Republik Indonesia peputra Gusti Raden Mas Suryo Partono. Kahanan Surakarta nalika kuwi awit panas maneh. Ngadege Gerakan Revolusioner Rakyat ing Surakarta iki ora disenengi Front Demokrasi Rakyat sing disponsori PKI Musa lan Partai Sosialis Amir Syarifuddin. Ing tanggal 13 September 1948, Dr. Muwardi minangka ketua Gerakan Revolusioner Rakyat diculik dening pasukan sing ora dikenal sing kira-kira yaiku wong PKI.
Ing wulan September 1948 nalika Sri Sultan Hamengkubuwana Sanga dadi Menteri Pertahanan ing kabinete Hatta, FBR nganakake pemberontakan ing Madiun sing banjur dikenal aran pemberontakan PKI Musa. Pemberontakan iki uga didagangi Amir Syarifuddin, mantan Perdana Menteri sadurunge sing dadi salah siji pimpinan FBR. 6 dina sawise pemberontakan Madiun awit pecah, Dr. Muwardi sing diculik ora ndang mecungul-mecungul. Tibake panjenengane lagi ngerahno pasukan Gerakan Revolusioner Rakyat kanggo gabung karo divisi Siliwangi kanggo ngenteki pasukane PKI. Dadi ora kabeh wong sing pro komunis nalika kuwi otomatis PKI. Contone ya Gerakan Revolusioner Rakyat kuwi. Lan ora kabeh wong komunis kuwi ateis. Contone Tan Malaka lan Dr. Muwardi kuwi. Kekarone minangka muslim sing taat. Musa pungkasane mati ketembak nalika perang ing Ponorogo, dene Amir Syarifuddin pungkasane kecekel lan dihukum mati kanthi cara ditembak sirahe ing tengah kuburan ing tengah wengi. Sawise kuwi barisan banteng awit ora mecungul maneh merga akeh sing gabung dadi Tentara Nasional Indonesia. Semono uga para mantan gerilyawan PKI sing wis cerah uga padha melu gabung menyang TNI. Republik Indonesia nalika kuwi ora patek nggagas sejarahe pasukane merga sakwise prastawa PKI Madiun, sabanjure ing tanggal 19 Desember 1948, Indonesia ngadepi agresi militer Belanda kaping pindho. Republik butuh akeh tentara kanggo merangi Walanda sing wis kasil nguasani Yogyakarta minangka ibu kota negara Republik Indonesia. Ibu kota banjur dipindah menyang Bukit Tinggi, Sumatera Barat lan pemerintahan dipimpin Syafruddin Prawira Negara minangka Perdana Menteri Pemerintahan Darurat Republik Indonesia. Nalika kuwi Londo nganggep yen Yogya lan Surakarta isih duwe pengaruh sing gedhe. Mula banjur Londo ngiming-imingi Yogya lan Solo sing dipimpin dening Hamengkubuwana Sanga lan Pakubuwana Rolas kanggo dadi panguwasa maneh. Sing penting gelem nyengkuyung Londo lan metu saka wilayah Republik Indonesia. Persis kaya strategine VOC ing jaman dhisik. Ing wulan Januari 1949, Sultan Hamengkubuwana Sanga lan Sri Pakualam VIII kompak mundur saka jabatan gubernur lan wakil gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta. Alasane merga jabatan gubernur nalika kuwi ana ing sangisore pamerintahan Londo. Dene kiblate Sri Sultan tetep marang Indonesia sing nalika kuwi dipimpin Syafruddin Prawira Negara ing Bukit Tinggi. Dene Surakarta lan Mangunegaran nalika kuwi sikape ngambang. Dening peperang pejuang, Surakarta lan Mangunegaran dianggep pengen ngurepno maneh kuasane kanthi disengkuyung Walanda. Babagan iku ndadekno golongan anti Swapraja dadi tambah akeh. Ing tanggal 6 Juli 1949, kasil saka serangan umum 1 Maret, kabeh petinggi Republik sing ditahan dibalekno maneh menyang Yogyakarta saka Bangka. Banjur ing tanggal 13 Juli 1949, Syafruddin Prawira Negara balekno kekuasaan saka pemerintah darurat menyang Presiden Soekarno. Lan ing tanggal 23 Agustus 1949 dianakake konferensi meja bundar ing Den Haag, Walanda. Dr. Muwardi sing tau nyulik Pakubuwana Rolas budal bareng Pakubuwana Rolas menyang Londo kanggo makili Indonesia. Iki lucu. Dadi Pakubuwana Rolas budal, Dr. Muwardi uga budal. Kabeh rombongan Indonesia sing melu budal kuwi dipimpin dening Pak Muhammad Hatta, Muhammad Rum lan Profesor Dr. Supomo. Ikut meja bundar itu Mangkunegara, tapi ikut sertanya itu diberi satu keputusan khusus bahwa saya itu menjadi seolah-olah menteri negara di dalam pemerintahan Republik. Ing tanggal 2 November 1949, sawise dianakake konferensi meja bundar ing Den Haag, kerajaan Belanda ngakoni lan nyerahake kedaulatan Indonesia kanthi wujud Republik Indonesia Serikat. Ing Amsterdam dianakake upacara penyerahan ing Kraton Dam dening Ratu Juliana lan Pak Muhammad Hatta. Dene ing Jakarta dianakake ing Istana Koningsplein dening Loving saka pihak Londo lan Hamengkubuwana Sanga saka pihak Indonesia. Kanthi simbolik gendera Londo dikerek mudhun lan gendera Indonesia dikerek munggah. Sakwise pengakuan kedaulatan
lan sakwise Presiden Soekarno dilantik dadi Presiden Republik Indonesia Serikat ing tanggal 17 Desember 1949, Daerah Istimewa Surakarta resmi dibusek lan melu wilayah Jawa Tengah. Ing taun 1950 bentuk konstitusi negara Indonesia dibalekno maneh dadi Negara Kesatuan Republik Indonesia merga Indonesia Serikat dianggep ora cocok lan duweni potensi konflik. Taun 1951 Mangunegara 8 peputra Gusti Pangeran Haryo Sujiwokusumo. Mangunegara nalika kuwi pancen isih ana lan ora dibubarake. Padha karo Surakarta, nanging mung dadi warisan budaya tanpa diwenehi kuwasa. Surakarta minangka tipak kerajaan gede mesti wae kepondal-pondal kanggo iso terus nguri-nguri warisan kabudayaan merga wis ora duwe sumber dana. Sak kuwate Pakubono 12 ndanai dhewe peperang kegiatan sing dadi identitas kraton kayata Grebeg Sawal. Kegiatan iki kudu tetep dianakake kanggo tandha yen Surakarta durung bubar senajan wis ora ndek kuwasa. Ing tanggal 15 Januari 1952, Pakubono 12 nate menehi katerangan babagan wilayah Swapraja Surakarta kanthi akeh marang para menteri ing Jakarta, nanging usahane kuwi durung kasil kanggo mbalekake status Surakarta dadi daerah istimewa maneh. Ing taun 1954 sakwise lair putra kang asma Gusti Raden Mas Surya Sutejo, Pakubono 12 mutusake kanggo jengkar saka kraton kanthi tujuan sekolah ing Jakarta. Mending telat sekolah tinimbang ora babar blas. Panjenengane banjur menehi kesempatan Pak Lie yaiku Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Kusumo Yuda kanggo dadi wakil sawetara ing kraton. Apese nalika ditinggal sekolah, tanggal 19 November 1954, Kraton Surakarta kobongan. Sing kena yaiku Panggung Sanggabuana, bangunan paling dhuwur ing Kraton Surakarta, nanging ora mrembet ning bangunan liyane. Ing taun 1957, Kasunanan Surakarta duwe inisiatif kanggo ngundurake jasad Pakubono 6 sing disarekake ing Ambon menyang Astana Imogiri. Pakubono 6 minangka pahlawan nasional sing dadi pendukunge Pangeran Diponegoro. Nalika sareane diduduk, ditemokake bukti yen tengkorak Pakubono 6 tibake bolong ing sisih bathuk. Ana sing dipenemu yen sedane Pakubono 6 tegese ditembak dening Walanda ing taun 1849. Sakwise kuwi kegiatan Pakubono 12 wis ora patek kecatet sejarah maneh merga panjenengane uga ora mlebu ing politik. Dene Hamengkubuwana Sanga Yogya milih nerusake perjuangan kanthi mlebu kabinet ke jaman Pak Karno nganti Pak Harto. Ing tanggal 28 Maret 1973 ing jamane Pak Harto ing kabinet sing jenenge Kabinet Pembangunan Loro, Sri Sultan Hamengkubuwana Sanga dadi wakil presiden nganti 29 Maret 1978. Mangkunegara 8 uga kelacak melu mlebu ing politik lan dadi anggota MPR saka golongan karya utawa Golkar ing taun 1977. Ing malam Jemuah Wage udakara jam 09.00 bengi tanggal 31 Januari 1985, komplek inti bangunan Kraton Surakarta kobong maneh. Ing dadian iki sing kobong luwih akeh yaiku Sasana Parasja, Sasana Sewaka, Sasana Handrawina, Dalem Ageng Prabasiyasa, Dayinta lan Paningkrat. Kabeh bangunan saisine entek. Merga wis ora kuat maneh kanggo ngatasi dhewe, ing tanggal 5 Februari 1985, Pakubono 12 lapor marang Presiden Soeharto. Pamerintah banjur menehi dana 4 miliar lan gawe panitia sing isine 13 wong kanggo ndandani maneh Kraton Surakarta. Ing taun 1987, Riap Kraton pungkasane kasil dilaksanakake. Nalika Kraton Surakarta nembe diresmekake, Mangkunegara 8 seda ing tanggal 3 September 1987 ing yuswa 67 taun. Panjenengane diganteni putrane Raden Mas Sujiwokusumo sing banjur nyandang gelar Mangkunegara Sanga ing yuswa 36 taun. Mangkunegara Sanga nate krama
karo putrine Pak Karno sadurunge munggah tahta, yaiku karo Bu Sukmawati Soekarno Putri ing taun 1974. Nanging banjur pegatan ing taun 1984. Ing tanggal 2 Oktober 1988, Sultan Hamengkubuwono Songo sedo nalika lagi priksa kesehatan ing Amerika ing yuswa 76 taun. Tahta Yogya banjur digandani putrane Bendoro Raden Mas Herjuno Darpito ing yuswa 43 taun kanthi gelar Hamengkubuwono 10. Tanggal 11 Juni 2004 Pakubono rolas kapundhut lan ing 10 September 2004 Gusti Raden Mas Suryo Partono dilantik dadi Pakubono 13. Disusul ing tanggal 9 November 2004 adike Gusti Raden Mas Suryo Partono yaiku Gusti Raden Mas Suryo Sutejo utawa kang aran Tejo Wulan uga dilantik dening pendereke dadi Pakubono 13. Iki ndadekake Surakarta dadi duwe rong raja nganti udakara 8 taunan. Ing taun 2012 banjur kasil dilaksanakake rekonsiliasi karo kakange. Lan Raden Mas Tejo Wulan pungkasane ngakoni kakange dadi Pakubono 13 lan panjenengane dadi Mahamentri kanthi gelar Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Panembahan Agung. Buwono 12 tok itu 35 dari 6 selir. Tanggal 13 Agustus 2021 Mangkunegara Songo sedo ing yuswa 69 taun. Tahta Mangkunegaran kosong udakara meh setahun merga bingung milih peneruse. Putra mbarepe sejatine ya kuwi Gusti Pangeran Haryo Paundrakarna Jiwa Suryanegara, putrane Bu Sukmawati lan putune Pak Karno. Nanging merga ibuke wis pegatan sadurunge Mangkunegara Songo munggah tahta, mula iki dianggep ora sah. Dene kandidat liyane yaiku Gusti Pangeran Haryo Bre Cakrawutama Wirasijiwa, lair saka permaisuri kaping pindho. Iki sah ning masalahe panjenengane non-Islam. Mangkunegaran sejatine wis ora masalah agama ing kerabat keraton sakliyane Islam. Nanging kanggo dadi raja syarate kudu Islam. Merga Mangkunegaran kuwi minangka trah saka Mataram Islam. Iki bingungake. Gusti Pangeran Haryo Bre Cakrawutama Wirasuciwa banjur mlebu Islam lan munggah tahta kanthi gelar Mangkunegara 10 ing tanggal 12 Maret 2021. Mula sing duwe jabatan ningrat ning Solo nalika video iki digawe yaiku Pakubono 13 ing Surakarta lan Mangkunegara 10 ing Mangkunegaran. Wis lumayan dawa, tak pikir iku dhisik sing iso tak aturake. Sing apik monggo dipendet, sing awon monggo ditinggal. Matur nuwun gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus Pak.